mau susu ramonata jebret bagian pada anggap aja traksi ki kali jalan kon ngantem kon apa kapok truk kapok aku minta maaf truk aku minta maaf aku gak bermaksud seperti itu orang tak jolki nek urung tak jotos nganti rompol untune aja tenan aku ora iso mangan kacang aja ya truk aja tak jolki ning kowe bali rono durno diantem kon cangkem gremra. Hah? Serius? Tenan. Nenek sampean ra gelem ngantem Durna, neng kene tak ajar nganti membut awakmu. Waduh. Piye? Pikir dua kali. Neng kene tak polo, po mlayu rono ngantil Durna, penak lu ngantil ki. Lho, jan-jane hooh. Neneng Durna ki bapak guru e. Ora popo, pisan kok. Candak sirahe cek terus bres ngono wis rampung ning nggon cangkem. Kudu nggon cangkem. Heeh. Nenek aku ora ngantem Durna. Kowe tak ajar. Waduh. Ning mbembangane aku remuk luwung aku ngremuk uang ya. Ha iya. Wastunipun menawi paduka anak Prabu menika purun utusan. Dateng setunggiling tiang menika mangke Pandhawa mboten ngantos sak suruping Surya tentu sampun pejah abid kula aturi ngemuti nggir Pandhawa menika sinten Pandhawa menika putra seswanipun kakang Penembahan Durna ateges kakang Penembahan Durna menika ingkang maringi ngelmu-ngelmu jaya kawijayan tumraping para Pandhawa lah ingkang mekaten kakang Penembahan Durna ugi gadah sarta mangertos pengabersanipun para Pandhawa. Lah kok mboten kakang Durna sing diutus mateni para Pandhawa? Arepa kakang Penembahan Durna menika gurunipun para Pandhawa. Nanging piyambakipun menika nderek dedheku wonten negara Ngastina, urip ana negara Ngastina, gesang wonten negari Ngastina. Menawi kakang Penembahan Durna menika mangke mboten kersa lan mboten purun mejahi para Pandhawa ateges lair wonten Ngastina ning batine ndedheple dhateng para Pandhawa ngaten kemawon cekap tiyang ingkang mboten lair batos tumut dhateng Ngastina menawi cara kula wajibipun dipun singkiraken saking negari Ngastina sik Dipati sabar aja kesusu sampeyan iku senengane matur ngenai penggali yang ratu ning sampeyan nyenggol karo wong kiwa tengen sampeyan iku ora apik loh nyatane ngono to kan nyatane ngono kok sikik sampeyan paring dawuh pancen kula takoni nek kula niku gurune para Pandhawa takoni jagat niku pancen dadi paseksen mboten mung Pandhawa Kurawa karo Pandhawa niku padha-padha sakringkelan tegese padha-padha kula wulang nggih kakang Penembahan Durna ning rak cocok guneman kula to atur kula cocok nek sampeyan ngerti pengapersaning para Pandhawa. Lho, mestine ngerti. Wong dasare ngelmu ning Pandhawa sing digunakake urip ning alam padang niku kabeh peparing kula. Ngelmune Puntadewa, ngelmune Werkudara, ngelmune Janaka ning kula Sedewa niku kabeh sing peparing kula. Wiwit timur Pandhawa niku dititipke teng kula. Mula sing kula wulang ya babab sing wigati, babab sing becik. Ngoten Kakang. Nggih. Ning nek sampeyan ngakoni nek sampeyan ngerti pengapersaning Pandhawa. Ngerti? Lah nek ngerti monggo kersaning anak Prabu Pandhawa kudu tekaning pati. Niku sampeyan kira-kira ikhlas apa ora nek upama diutus mateni Pandhawa? Dek, pripun? Dek, pripun? Nek upama kula niku kon mateni para Pandhawa, mbok sampeyan mang takon Brahmana pundi mawon? Sing jejere pendhita lho, Di. Sing jejere pendhita kaya kula mongkon duwe siswa. Terus kon mateni murid dhewe niku nek pancen ana sing gelem niku tegese pendhita sing wis kualik nalare. Sing wis keblinger. Merga sumuyut nungkal sarta nyembah marang kadonyan, nyembah karang sing peparing urip. Nyenengan di dheweke suwita terus mentala mateni karo anak-anake dhewe. Oh, Dipati kula niku dudu kewan. Kula niku menungsa. Dadi kula nganggo perasaan, kula nganggo ati. Pandhawa niku sapa? Pandhawa niku murid kula, Kurawa murid kula. Aja nganti murid kula niku kasangsaya. Nek bisa kula menika malah dadi bebetenging murid-murid kula supaya aja nganti kasangsaya. Lah nek ngono saiki ketok. Ketok apane? Ketok nek sampeyan tresna karo Pandhawa. Mestine kula tresna karo para Pandhawa niku murid kula.
Nek ngoten sampean liteng Ngestina menika ora lahir batin ning lahir tok. Sik to, Di. Oh, omongan karo Patih Petuk iki angel banget. Kula teng Ngestina menika lahir batin, nek ora lahir batin luwung kula lungoke biyen-biyen. Ning kena ngapa sampean lahir batin Suwita Prabu Duryudana kok sendengan ora gelem mateni para Pandhawa. Niku lho, ming niku tok sarate mboten werna-werna. Ming niku tok sarate mboten werna-werna. Nek upama kula kan sekudu jumangkah, tangan kula kudu kula telesi kanggo getih anak-anak kula. Oh, sampun ngantos kelampahan Dik Patih. Estu, sampun ngantos kelampahan. Alung kula dipun pejahi wonten negari Ngestina. Kula dipateni mboten napa-napa, nggo siling para kadang Pandhawa, anak-anak kula para Pandhawa. Gunane apa? Mejahi sampean iku gunane napa? Sing dibutuhke patine Pandhawa. Oh, dulu. Wonten dawuh, Ger. Napa sing dikendhikake paman Patih menika kula pedang, kula gelar, kula gulung nyata leres. Nek sampean isih ngaku Sentana Ngestina, kudune sampean bangun miturut marang parentahing ratu. Mestinipun ngaten, Ger. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah saged damel sarana pejahing para Pandhawa panjenengan ingkang kula utus. Oh, nuwun sewu. Menawi kula kedah adu arep kalian para Pandhawa lan kula kedah mentang langkap ngliga pusaka mejahi para Pandhawa, nuwun sewu kula mboten saged nglampahi namung kemawon kinarya bukti bilih kula menika suwita wonten ngarsa paduka anak Prabu menika lahir batos. Kula badhe matur keringkianipun para Pandhawa setunggal lan setunggalipun monggo anggenipun damel karti sampeka mangke supados para Pandhawa pejah. Nah, nek ngono kuwi rak tegese pendhita sing lahir batin nang kene. Nah. Senengane kok ngrusak karo uripe wong. Lho aku ora ngrusak karo uripe Kakang Prembandurna ming tak kon kandha keringkianing Pandhawa kuwi menyang endi. Oh, ngaten nggih, Ger. Ngene ya, Di. Iya. Kowe tak kandhani jan-jane nek gelem ngonceki karo para Pandhawa kuwi apa to sababe kok dipateni ora tau iso mati mergane akine isih kebak. Aja sembrono Kakang. Aja sembrono. Lho, kowe njaluk lagu aja sembrono? Ora. Maksudku aja sembrono. Mergo sebabe apa? Mergo do ngawu gawar ngawur nggone bakal mateni para Pandhawa. Ngono? Tanpa nganggo petung, tanpa nganggo dioncek, tanpa nganggo digelar digulung, tanpa nganggo ditintingi, mula saben-saben ndakke mateni para Pandhawa gagar wigartan antuk karya. Iya ta? Iya, Kakang. Wis, tak iki tak takoni, kowe gawe karti sampe kok patine para Pandhawa wis ping pira? Mongko bola-bali Werkudara tok apusi. Terus Werkudara nganti semaput tok bondo tok cemplungke ana ing sumur upas. Werkudara ora mati ning malah entuk tirta rasa kunda. Sapa sing iso ngombe sak kendi? Kuwi kekuwatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara iso ngombe 10 kendi. Entah, biyen? Iya, Kang. Kelingan ora we? Ya rada cepet-cepet. Nah, nek ora kelingan sesuk nanggap meneh. Oh. Tak lakoke apik kuwi. Nek sa ora-orane mundak bayare. Oh lah. Pendhita kok kaya ngono lho. Terus sampeyan gawe wujuding kutha Pramanakati ana ing Waranawata jenenge Bale Gala-gala. Entah omah sing dienggo pesanggrahan para Pandhawa tok gawe saka barang sing gampang murup. Kayune saka kayu garing, dhuwurane saka alang-alang tok wenehi gandarukem tok wene tok olesi lenga, tok wenehi lilin. Pamrih apa men gampang kobong. Pandhawa 5 cacahe do ngaso nang kono diobong. Ning merga saka Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik, diewangi karo garangan putih, wekasan mlebu ngesong jroning lemah nganti jedhol ana ing negara Ngikocakra. Pandhawa iso mateni Prabu Baka entuk kekuatan meneh. Iya, Kakang bola-bali aku pancen gawe ngrekodaya patine Pandhawa ning ora kelakon. Ning sampeyan yo tau tate gawe patine Pandhawa ora kelakon. Dek kapan? Lakone apa? Samane kampung ngawur. Nalika Werkudara golek banyu suci Perwitasari. Wah, nika kula nduduke tenan. Nika kula nduduke tenan. Kula pancen ngerti tenan, ngaten. Werkudara takon golek kayu gong susuhing angin teng gunung Candramuka, wana Tik Brasara, guwa gawat jenenge Guwa Sigrangga. Werkudara mulih ya entuk kayu gong susuhing angin. Lho, terus kek kula kei ngelmu kasampurnan. Sampurnane ngurip. Werkudara kula kei nyemplung segara. Nggih. Teng mriku entuk ngelmu kasampurnan. Pokoke sampean anggere gelem nyemplung segara,
niku entuk ngelmu kasampurnan. Nah, nek arep golek sampurnaning urip niku teng pinggiring segara. Ngaten. Sampeyan iso ngrasake kaya ngapa ta urip sejati nika. Ngaten nggih, nika estu diwate. Pun pemimpin sampeyan ora tau iso kelakon mateni Pandhawa kita. Nggih, nggih, kula ngertos. Nah, mergo ora nganggo dionceki lelakoning Pandhawa saniki ngaten. Puntadewa niku ratu. Piyambakipun nika mbareping Pandhawa. Dheweke ratu, dheweke duwe keringkian, wong sing diapak-apakke manut dikon ngopo-ngopo manut ora tau selak, ora tau duwa karepe wong liya. Puntadewa niku aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Ning jan nyawane dijaluk karo wong liya, Puntadewa niku dikeke. Nika cah lembah manah. Nek ming Puntadewa niku gampang. Patine gampang. Puntadewa, ayo kembul bujana Ndrawina. Mengke unjukane Puntadewa dikeki racun. Dheweke ora bakal ora gelem ngunjuk unjukane ku wau. Mesthi diunjuk niku gampang patine. Nggih. Pandhawa niku patine sing paling gampang Puntadewa. Ning aja nganti nesu. Nek nesu mergo ndrawasi Kurawa sementen cacahe sak punggawa Ngastina, sak pinisepa Ngastina niku nek Puntadewa nesu ora ana sing iso ngalahke. Sampeyan kula kalah kula lakoni. Nggih. Angka loro Werkudara. Nggih, Werkudara. Werkudara niku bocah sing kau dosa akal tur bongol. Ning dake anggere dinehi utawa dimingi-mingi ngelmu, lah niku pengapesane Werkudara teng mriku niku. Werkudara, iki ngelmu iki ampuh iso tok nggo sang urip, kowe sesuk nek mati iso munggah swarga. Dingoten kene Werkudara mbok kon napa mawon mesti gelem. Mbok kon nyemplung, mbok kon sirahe kon jeblas kecagakane Werkudara niku mesti gelem. Oh, niku tenan Dik Patih. Sing ngakon kula pun mesti beres. Nggih, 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 nggih. Dadi kabeh Pandhawa niku wonten pengapes, wonten. Lah sakniki Janaka. Nah, Janaka niku arepa wong pinter, arepa langing jagat lancuring bawana, mesti kaning titah. Nggih. Dewa wae nek Janaka ngamuk wedi. Niku ya ana keringkiane sebab saben menungsa niku wonten keringkiane dhewe-dhewe. Nggih, nggih. Janaka niku keringkiane mung wong wedok. Nggih to. Nggih. Anggere wong Ngastina niku iso gawe wong wedok sing wayu tur sempurna lah pokoke. Istimewa. Nggih, nggih. Kon nganggo kemben sing dimunjulukke nika nganti kaya mecatat-mecatatan nika. Niku Janaka arep wis matek aji napa-napa. Wah, langsung gletak Janaka. Ngeteh-eteh nika langsung. Gitu. Nah, niku pengapesane Janaka wonten mriku niku. Nggih, nggih, nggih. Niku Janaka niku mboten gelem kok karo wong wedo sing cilik-cilik. Mboten gelem. Sing kurang berisi niku Janaka mboten gelem. Arep ayu kaya ngono ping awake bengkring. Ora jos. Nggih. Nggih, nggih, kula ngerti pengapesane Janaka niku ngerti. Neng anggere arep rupane rada apik. Neng anggere kaya bocah ngapi-api nika, Mbah. Janaka niku senenge ra jamak-jamak. Nggih, nggih. Kakang Prembandruna nggih. Ngertos kula. Lah niku estu Dik Patih. Niku mengke ditokke tengahe Janaka, ngoten. Janaka maju perang terus didepi niku. Jegagi, ngoten. Janaka mesti klepek, klepek, klepek. Lah niku pengapesane Janaka. Wong wedok wau kon gawa racun daru beksi. Janaka diracun. Jroning Janaka ngrasake kanikmatan diracun. Mengke rak modar. Ngaten niku carane nek arep matur para Pandhawa ora wing waton ayo maju perang Pandhawa dipapake. Ha kalah. Kalah Dik Patih. Pandhawa niku pinter nguntutke kertu kok. Kok tekan kertu barang lho. Masa kula. Niku tenan? Nggih. Terus nek kula Sedewa. Nah, kembar. Nek kula Sedewa niku cara duwe kekuatan. Niku lajeng kula kaya kekuatan mesti ora tau iso nglakoni nggone tapa brata, ora iso nglakoni nggone prihatin. Mula kembaran niku wonge ora tau ketok. Ming teng kraton terus ngetutke Prabu Puntadewa. Nggih. Niku pengapesane gampang niku dilimpe mawon. Mboten sang anggo werna-werna, kembar dilimpe mawon mengke nek perkara patine kembar niku pasrahke Durma Gatiwe mati kembar niku. Oh, ngoten. Nggih, Dik Patih. Ning ngonten pengayomaning Pandhawa loro cacahe Kresna kalih Semar. Niku lho sing Pandhawa sing marahi Sentosa. Nek mboten niku jane Pandhawa niku ringkih. Kresna iku sang Hyang Bathara Wisnu ta? Nggih.
Nggih ta? Nggih, nggih. Semar niku sang Hyang Bathara Brahma. Ngawur. Ismaya. Pun ganti to? Pun ganti, pun ganti. Kit biyen nggih Ismaya. Nggih, si Is niku. Si Is ngapa si Is? Ngaten, niku gampang deh Pate. Pokoke anggere Pandhawa mengko mati, Kresna niku wis randhi kekuatan. Pandhawa mati, Kresna dikabari. Kresna, Pandhawa mati. Mati kabeh komplit 5 cacahe. Kresna langsung mboten duwe kekuatan, pepes Bayu kang tapis. Wisnu oncat. Oh. Sekar Cangkok Wijamaya dijupuk saka kancing gelunge. Nel. Nggih. Nel niku. Nggih dijupuk ngaten lho. Oh. Terus senjata Traka? Cakra. Niku ya dijupuk. Nah, Kresna mengkene pun ora kuat. Pateni. Semar. Semar niku watone pisah karo anak-anake, Semar niku ora duwe kekuatan. Kekuatane Semar niku teng Gareng Petruk Bagong. Oh. Kok iso ngono? Nggih, mergo sing iso nglipur Semar niku meng Gareng Petruk Bagong. Nek Gareng Petruk Bagong niku ora ana, Semar bakale mudhar. Carane mateni. Semar teng jero omah. Terus omahe ditarik kangge traktor, enggak Semar kemblekan omah. Mboten sampean kok saya suwe saya ngawur niku mendem napa pripun? Niki wau pun dak ngombe kalih dukuwe kula. Kok waton mencotot ora. Janis. Estu ngoten niku Dik Pate. Dados nuwun sewu nggih, perkawis pejahipun para Pandhawa menika tumrap kula gampil, tumrap kula gampil. Bawaduna. Wonten dawuh. Matur sembah nuwun Kakang Arpati ngawuh wonten pemanggih menapa? Yayi. Menawi cara ngaten menika kula mboten munjuk atur, nanging menawi kula kadhawuhan mengsah lan para Pandhawa, kula sagah ngungalaken dodo mengsah kadang-kadang kula para Pandhawa. Nanging menawi kedah mawi karti sampeka ing ngados mekaten menika nuwun sewu menika nilar watak ing kasatriyan menika sanes watakipun ingkang raka ing ngawangga cekap atur kula mekaten. Nggih, mboten dados menapa. Prai ngaten sareng kula pitang-pitang. Bapa Durna teteh saged ngendikaken pengapesanipun para Pandhawa. Pejah gesangipun para Pandhawa kula pasrahaken dhateng Bapa Panembahan Durna. Isa karo rane kula semanggahaken Bapa Panembahan. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nain rembak marwa sing sangka tri kumulung mang rembak tri kumulung mang rembak ing mrawadya bala mang rembak kurdha kura rek kakiri runang guna magawya gelari rawangwang dumadining pasewakan agung dadak sakoleng mangke ana angin gedhe mlebet telenging pendhapi negari Ngastina ndadosaken kagiyat nata ing Ngastina Prabu Duryudana anyengguh ana prahara ing nempuh praja Ngastina parandiring mangke caling samirana anggon warung kinarya pratandha rawing sang Bratasena ya sang Werkudara jelek ndadosaken kagiyat kang sampun mulat dadya geger madaning pasewakan agung negari Ngastina wau.
Sinomati Sinomati cekat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Tambra kanggeng Arto dedenceng dencengan Paman wonten dawuh nggih boten mangling menika kados kadang kula ing Jodipati pun para kudura ingkang sowan. Ladalah. Ngatos-atos lho nggih. Ketingalipun para kudura sampun beto rembak ingkang wigati, saenipun lajeng ngatimbalana kemawon. Dimas kadhangipun kakang. Yai Pondo Kandirharjo sapraptaning siadi para kudura. Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basaku katuro iya iya yayi tak tumpo ora liwat pengestu nipun kakang tampan ono iya tak gegem dadi ake jimat ngir angger Werkudara katuran Karaharjan ngir sengkuni bapakku slamet aku ngaturake sembahku katuro sengkuni bapakku inggih kula tampi dawah sami-sami kemawon ngir anungan indita bocah mursid somikul demen-demen jeruk karo wong tua Werkudara kowe padha rajo sak praptamu li ngger nang durno bapakku slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur durno bapakku ya nadyan rada kagol atiku tak tampa sembahmu sebab apa kowe nampa sembahe Werkudara rada kagol kowe iki orang rumangsani to? Kowe mbiyen dititipke dening Begawan Durna, kowe tak gula wentah ngelmu jaya kawijayan, ngelmu kasampurnane urip. Ngelmu-ngelmu ing kemigunani tumrap nggonmu napakake uripmu ning alam padang. Ning coba saiki mbiyen kowe kerep banget bebasan pendak dina kowe sowan ning Begawan Durna, kowe ngaot pepadaning Begawan Durna, nyembah marang Begawan Durna. Ning bareng saiki wis komplit ngelmumu, kowe mampir bae ora gelem. Kowe tilik Durna wae ora gelem. Pira-pira iki gawa gula teh. Neng gon aku. Saora-orane nek ora ya buah-buahan. Seneng aku ceplukan. Digawake apa piye? Mampir kok ora gelem. Sing gedhe pangapuramu. Piye? Akeh kewajiban kasatriyan sing kudu tak tindakake Durna bapakku. Sesuk mangsa kala aku mampir neng Sukolimo nyembah karo Durna guruku tenan ya Ger? Iya takok ke ibumu kowe apa wis iso omong? Wis kowe iki sembrono ora omongane ya ming ana kae tok ning aku ora ngerti artine nek kowe sekarang ngerti artine nek aku ngerti artine Werkudara iya sesuk mangsa kala tak mampir neng Sukolimo. Aku kangen nek jagongan karo kowe padha wedangan wong loro banjur padu arep catur netra jagongan karo kowe iki nyenengke Werkudara, tredak-tredok ning sok gregeti ati. Iya. Aku nek nyuguh wong saiki wis sak lodonge. Ora kok mlebu nggawa panganan loro tak pangan dhewe. Mlebu nggawa panganan telu tak pangan. Ora, saiki wis sak lodonge. Sak lodonge ning kosong. Wah, ya ora apa-apa Durna bapakku. Werkudara, diprayogae ya. Ya. Ora kurang kepenak nggonku sowan ning negara Ngastina.
Dimas mudha kanthi raja sak menatamu yayi iki pun Kakang Awangga karena Hakangku Slamet aku ngaturke sembahku katur. Iya iya yayi ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Yo ndak gegem dadiake jimat yayi ana wigati apa dene siadi sowan ana negara Ngastina. Mula matur marang pun Kakang yen pancen ana panyuwun saka siadi gandeng Pandhawa kuwi kadang-kadangku dhewe. Mestipun Kakang lulusake apa kang dadi panyuwune Dimas Werkudara. Yayi matur sing cetha. Wah. Duryudana Kakangku aku wis entuk matur. Purbawasis tak pasrahke marang sira yayi. Matur nuwun. Ingkang sepisan aku ngaturake sembah mbarep Kakangku jlamprong kembar uga ngaturake sembah. Wis tak tumpuk Dimas Werkudara sing angka loro. Mestine Duryudana Kakang kuweling negara iki nggone sapa? Wah, biyen Bapa Pandhu nalika disendhal mayang aku weruh dhewe. Merga sing meruwi sedane Bapa Pandhu ming wong loro nalika wanci bengi. Wong telu ya kuwi aku, Abiyasa kakekku karo Destarata bapakku. Destarata nampa welinge Pandhu bapakku yen to negara dititipake sesuk yen Pandhawa wis dewasa kinen balekake marang panguwasane para Pandhawa. Monggo saiki Pandhawa wis padha gedhe malah wis padha urip ana ing negara Ngamarta. Nanging ngugemi karo ngendikaning wong tuwa. Gandeng wong tuwaku karepe Pandhawa supaya lenggah ning negara Ngastina. Mula nadyan wis entuk negara dhewe. Ora bakal ilang gegayuhane Pandhawa ngene bakal gayuh negara Ngastina. Mula wektu dina iki aku sowan dadi utusaning barep wakiling para Pandhawa bakal nyuwun negara iki saka hastaning Duryudana kakangku. Yen mbok wenehake matur nuwun yen kowe njaluk wektu pirang sasi mengko bakal tak wenehi wektu. Nanging yen kowe ora menehake negara Ngastina marang Werkudara, wah ilangno tabeting sedulur. Ayo wiwit dina iki ditaker maruse Kurawa karo Pandhawa. Sapa sing menang kuwi sing ngukup negara Ngastina sak kukupane Duryudana kakangku. Jagat Dewa Bathara paman kados pundi? Lawi koper-koper disiapke. Kisah saking mriki kemawon nggir, lah kok nyemelangi gunemane Werkudara. Bawadruna. Wonten dawuh. Panjenengan mireng Rembage Werkudara, kula mboten saged matur. Kula nggir sing abadah atur wangsulan dhateng pun Werkudara kula. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang ngajap ing tawang. Susuh angin ngendi nggone Hong Hong. Oh, gondok bleguduk swalu gembel semaranti semaranti Allah Allah. Werkudara Durna bapakku piye? Iki gandeng anak Prabu Duryudana ora iso paring wangsulan karo kowe. Babakan negara Ngastina mula sing gedhe pangapuramu aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Apa ora kleru? Klerune nggon apa? Iki perkara Pandhawa lan Kurawa sing rembug negara kuwi Pandhawa 5 karo Kurawa 100. Wong jabane ngrangkah ora melu entuk melu-melu perkara iki. Kok sik to? Aku kuwi sapa? Kuwi Durna bapakku. Lah kok kowe iso ngucap yen aku dudu wong Kurawa? Kowe dudu wong Kurawa mergo kowe biyen teko saka ngatas angin. Dadi kowe ora duwe hak rembugan perkara negara. Ning ra aku wis mapan ning negara Ngastina. Aku wis urip ana negara Ngastina mataun-taun. Ngastina iki wis tak anggap kaya dene bumi wutah getih iki dhewe mula aku duwe kewajiban ngrembug perkara negara Ngastina. Werkudara, apa? Kowe ora usah dadak nyentulani gunemane Begawan Durna aja ngajak bantah karo gurumu. Iki ngene ya, Ger. Apa kowe ora mesakake kowe mau teko ning negara Ngastina apa orang mulatake kiwulan tenganmu? Bab sing kepiye? Oh, tak kandhani pasewakan iki mau rak ngrembug negara Ngastina iki rak lagi ke Taman Pegebluk. Ke Taman Pegebluk piye? Oh, kowe tegese ora nyawang marang kawula negara Ngastina uripe.
akeh para kawulang sedina kang esuk sore, esuk lara sore mati. Sore lara esuk ketiwasan. Nadyan ora nganggo penyakit ngerti-ngerti mati akeh. Mula iki taman pegeblok negara Ngastina. Lah iki lagi dadi rembugan. Kok kowe mentolo, kowe tegel njaluk negara Ngastina coba. Nek tumrap aku nyawango dhisik Werkudara, kowe nyawango dhisik kana negara Ngastina. Nek wis tok sama Ngastina kuwi tentrem jaluken, jaluken dasare Ngastina kuwi dadi kewajibane anak-anakku Pandhawa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nang lah kok tinemu nek kowe sejeneng satra sing ora duwe ati. Kene lagi rembukan kepengin nentremke negara Ngastina sing ketaman pegeblok, kok kowe teko-teko njaluk negara. Apa kira-kira kowe bisa nentremke negara Ngastina iki? Hm? Wah, Durna bapakku. Piye? Gandeng aku diutus mbarep kakangku dina iki tak jaluk negara babar pisan aku sing nentremke negara Ngastina. Kowe saku nentremke? Saku. Lahir batin? Yo, lahir batin. Kudu apa sing tak lakoni aku saku nentremke. Nah, iki mau ngene. Jroning masyarakat iki mau sejatine wis bakal rembuk syarat srana kanggo nentremke negara Ngastina. Malah yen kowe bisa nentremke, aku sing dadi seksi Ngastina tentrem saka Werkudara, Ngastina dikukup dening anak-anakku Pandhawa. Kuwi tenan. Loh, kapan aku gara? Hm? Kaya kok bola bali. Menengo. Kapan aku gara aku tak takon karo kowe? Aku ki gurumu Werkudara, kowe aja nganti ora percaya karo aku ning percaya karo Begawan Durna. Wah, yo tenan. Tenan, Ger. Lahir batin, lahir batin. Yen pancen tenan saiki kandakno syarate apa tak goleki ben Ngastina tentrem. Kowe ora kaget nek tak kandake syarate? Ora. Ora kaget tenan Werkudara? Ora. Lang saguh laksanani? Saguh. Aku ki wis nyuwun marang paring marmaning Gusti, aku prihatin, aku tapa brata. Entuk sasmita. Sasmita saka dewa. Yo. Sing ngandake nalika malam Jemah Kliwon aku tapa brata ning Cepuri. Manekung puja brata. Nadyan akeh godane. Ning aku pada saat itu ora tergoda. Mergo aku lagi golek wangsit tenan. Yo. Nah, lah kok dewa mangsit karo aku? Dewa mau mubeng-mubeng ning dhuwur pendopo. Terus nyiruk. Nyiruk ki basa apa? Menengo ta, Depate? Nyaketi karo aku nggonku sila kanthi ngremake netra. Nyuwara ning kupingku, ha ngilahe. Awi gena mastu sidam-sidam tenengah. Nah. Begawan Durna, Kumbayana, sira ingsun wisik. Gandeng sira golek tamba negara Ngastina ngene ketaman pageblok. Sira tak paringi ngerti ya, Ger, ulun kuwi dewa. Sira ulun paringi ngerti yen to negara Ngastina iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to kudu ditumbali nganggo kuwandane Panakawan salah siji. Kuwandaning Panakawan salah siji ingkang ngarepe nganggo ukara P. Parno. Hus. Parjo. Senes-senes. Nika ora iso dipendem. Nika sok diobong di patung nggih. Sing ngarepe nganggo P. Ngene? Jadi perangane anak-anak Semar Panakawan kuwi sing ngarepe nganggo P iki mung Petruk, ora ana liya. Nah, iki mau jan-jane ngrembug piye carane supaya mboyong Petruk nang Negara Ngastina terus dipateni terus dipendem nang alun-alun Negara Ngastina supaya sirep pageblok sing tumama nang Negara Ngastina. Wis damang? Piye? Wis damang? Wis dong maksude. Wah, Petruk kudu mati. Heeh, piye ayo. Petruk kuwi Panakawanmu. Kowe mau wis mau muni saguh. Nek nganti kowe ora ketegel karo Petruk Kantong Bolong, ya kowe ora bakal entuk negara Ngastina sak kukupane. Wah, piye ayo. Petruk kudu tak pateni, Petruk iki Panakawanku. Werkudara. Piye? Kowe ngikhlaske nyawa siji ning entuk kamukten negara Ngastina lan nyelametke nyawa pirang-pirang ya kuwi kawula negara Ngastina. Nek Petruk ora tok pateni, sing dadi korban pegeblok ning Ngastina iki saya akeh, ngono.
saya akeh kurbane. Loro mati, loro mati. Wis ora bakal iso diselaki meneh lan ora bakal bisa diduwa meneh pagebluk mau, kejaba amung kudu nganggo batange petruk kantong bolong utawa kuandane petruk kantong bolong. Nek kowe saguh mangkata, ning nek ora kowe bali ning negara Ngamarta, ning kowe ora iso nggawa negara Ngastina sak kukupane. Ngono wae. Dipun penggaling nggir nek cara kula kok ngikhlaske petruk. Ora nganggo petruk ora apa-apa, isih ana gareng bagong niku tersih gayeng. Pun ngoten mawon atur kula. Dipikir. Wah, Karno. Ora usah taren Karno, Karno sapa? Pikiranmu dhewe. Ora usah taren wong liya. Kowe nek seneng taren karo wong liya apa sing bakal tok tindakake kuwi tegese kowe wong ora duwe jati diri, anane mung rubuh-rubuh gedang karo ucape wong liya. Duwe jati diri. Perkudara, nek mangkat mangkat to. Nek mangkat mangkat to. Nek ora ya wis kowe bali ning Ngamarta ora sanggawa negara Ngastina sak kukupane. Ngono wae Perkudara. Premara reh mangosong ambrang. Kati karunaning kasose. Durno bapakku Werkudara piye? Gandeng syarat seranane kudu mateni petruk monggo aku didhawuhi mbarep kudu entuk negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi bener kandhamu nek gak ki nyawa siji ning nyelametke nyawa pirang-pirang. Nah, rak ngono terus. Aku tak mangkat ning Karang Tumaritis petruk tak golekane. Wah, aku saguh mboyong petruk ning perkara patine tak pasrahke karo kowe. Engko tak patenane engko. Engko tak damune rak mati. Ah, meng petruk wis pira ngene carane mateni petruk kantong bolong iki ora bakal kangelan. Mengko nek pancen kowe ora tega, kowe mboyong tok wae bondo tok. Mengko patine aku sing gawe srana Werkudara. Yo. Duryudana kakangku aku njaluk pamit aku tak mateni petruk, tak mboyong petruk. Dimas sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sengguni bapakku aku njaluk pamit. Inggih nggih ngatos-atos Karno kakangku aku nyuwun pamit. Perkudara. Sorti ting ati-ati kabeh lelakon kudu mbok pitung lho Yayi, kudu mbok pitung aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Teliti neng nganggo permono jati aja nganggo netra waloka lan aja mung nganggo lahir tok nanging batin gunakno. Perkudara. Nggih. Yeah. Mangkat to gek. Rasane dadak ngrungokke ceramah sing ora-ora. Kemangkat Petro cekel. Sendiko kestok ke dawuh Durna bapakku. Tegese iso dipercaya nek pancen lahir batin Kakang Durna kuwi
Suwito marang Margara Ngastina. Oh, mula josok maido karo kula to Dipati. Ning kula rak pun matur to, ora nganggo tangane Begawan Durna. Niki wau nganggo tangane Werkudara. Lah, rak malah kepasang yuk ya katuju ing ngino. Nggih. Kurawa ora kelepetan dedusan. Ning Werkudara sing nandang dosa. Oh, bocah gampang dijlomprongke nggih ngoten nika. Pancene digdaya-digdaya, Werkudara niku digdaya-digdaya. Ning gampang diapusi. Seno niku gampang diapusi. Nggih. Nek liraris pancen payu tenan ini. Gampang diap gampang dinyang. Oh, lha ngono. Nggih, nggih, nggih. Pokoke anggere dikeki manjer sik niku. Anggere matane para dhuwit niku wis terus disaguhi, luluh, luluh. Ngaten? Nggih, nggih. Bocah ora. Mongko wis tak kandhani lho aja sok gampang luluh karo kaya apa wae Werkudara ning nyatane terus mriki niki numan contone Petra ajeng diboyo teng mriki petuk tekan kene tek dibanda tangane krincung sikile nggih nek pancen mboten wonten salah siji Priyagung Ngastina sing mentolo mateni Petruk Kurawa kan ngeranjak Petruk saka kadohan culi panah lho Petruk mati pendem nggih ning Ngastina niku mboten wonten apa-apa niku lha nggih mboten wonten pagebluk niku rak meng akal ukel kula Dipati supaya Werkudara niku aja njaluk negara. Nek Werkudara mengke mateni Petruk, keprungu para Pandhawa, Puntadewa nesu Janaka saya muring. Nyalahke karo Werkudara. Lah, do gelut dhewe-dhewe. Werkudara gelut karo Janaka, mati sampyo. Wis kelong loro? Nggih. Puntadewa kelangan adi loro bingung, mlayu nang jurang, nyemplung jurang. Mati lho nggih nek kula sedewa bingung kakangne telu mati mongko Werkudara nek kula jone kok bayu ra ndek bapak ra ndek ibu bingung grantes mlayu ning alas ra ndek pangan saya kuru mati niku jenenge gawe pati ning liyane nganggo dipeto nganggo digelar ora diguru kaya sampeyan Werkuduk pateni ora iso mundur meneh mengke ledina maju meneh kalah meneh mundur meneh wong kok senengane meng maju mundur lah nggih karang wonten niku kebutuhan ta ya napa ken meneng wae oh sampeyan niku pate ora nganggo akal pate kok meng pate-pate tok Bawa Durna kula ngaturaken panuwun bawa penemban Durna sami raharjo nggih sami-sami kok sami rahar nggih sami-sami nganti omong nganti kleru-kleru kaya ngoten kula bombong menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika mlebet ngakal ketemu nalar lho hestu kok nggih Petruk mati Janaka nesu Janaka gelut karo Werkudara Werkudara kali Janaka gelut padha-padha ampuhe mati kabeh Puntadewa sedih teng alas ana jurang cemplungi mati nek kula sedewa teng alas ora dipangan mati garing lho pripun masuk ngakal ta sukses lah nggih ah kula kok rumangsaku ki nek gawe rencanae kok kaya apik ya tur gamping ae ya nek mengko Werkudara kali Janaka niku le gelut nek mati kabeh nek menang salah siji Werkudara dipanah Janaka nek upama Werkudara kali Janaka upama lho upama gelut terus Werkudara sadurunge mati ditakoni Janaka kakang mas ingkang nyuwun supados Petruk dipun pejahi sinten Begawan Durna terus Janaka mriki niku mboten masuk dalam rencana kula kok Dipati niku mboten mlebet teng rencana kula dadi mesti mati kabeh lah wong niku sapa ngerti Puntadewa teka kok do gelut ki ngopo Janaka matur upama Janaka ora tekan riki lho sampeyan ra mboten pengin Janaka tekan riki to mboten ha Puntadewa takon Janaka kula ngantos kalipian mentala dateng kakang Mas Werkudara amargi kakang Mas Werkudara mejahi Petruk ingkang utusan Bapa Penemban Durna ing Soko Lima Puntadewa niku nek pun nesu malik buta sing niku sing 2 meter niku niku teko teng Ngastina sampean dicandak dibanting. Tulung buta kuwi didonke kana, didonke. Oh, ngene nganti malik. Ngrekoso.
Neming aku dicandak cek banteng apa ora modar. Lah mula siasat niku ampun sok banget-banget percaya. Pamalario, wonten dawuh. Werkudara lan Janaka tentu pecah samyu. Nah, modar ora kowe karo ta ya kowe. Wis dikuwati dening anak Prabu Duryudana. Sareng apa kowe? Hm? Areng apa? Wis manut ta Dik Patih? Nggih, nggih. Pon ditengko teng iki mawon. Ning kula mboten pitados. Sanipun Bapak Durna kedah ngampingi dateng tindak lampahipun Werkudara. Nek nganti gagar wigar mboyong petruk menika mangke kados pundi? Oh nggih, nggih, Ger. Menawi namung dipun pasrahi ngampingi dateng pun Werkudara kemawon, kula mboten badhe silak. Werkudara ajeng kula tutke. Lakon lan orane Werkudara mboyong petruk. Nek ora lakon mengke kula unek-unek teng dalan. Nek perlu ajeng kula hukum Werkudara. Menika langkung prayogi. Paman wonten dawuh kados sampun jangkep pasewakan. Nek nangestaken dawuh budal no kang padha sibuk. Kula ngantu-antu tekani Werkudara mboyong ponakan petruk. Mati lan dadi sarana ringking para Pandhawa. Nek nangestaken dawuh para madal pasilan sing ajati aja kaya bocah cilik paman Patih Haryo Sengkuni. Purna gati ning pananggilan. Sanata sukundul ngedaton jeruk saking dampar kita nukin apit gambaran gading ngadarakan sanggaring perlombaan jadi manggung ketanggung Joko Paroro ingin sambil ngambil upacaran yang keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosin orang telampun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosin orang otobau pari porno sang noto Yeah.
Tampil ke muka memberi apa? Sebrak bergerak, sebrak ayo angkat senjata. Maju maju prajurit, ayo pasti menang. Ha ha ha!
Terima kasih. Putra Cemadung Dawuh Paduka Penemban ngawe dhateng ingkang putra siswa saking negaring Pagralun. Kula pun Prabu Sumbang Surajejo. Sumbang Surajejo? Wonten pangandika ing adawuh. Kowe aja enak-enak kabenak ya. Kabeh ilmu ingkang mbok suwun bakal tak paringake karoan kowe. Tapak ing kontol nglayang guna kasantikan kanuragan kabeh apa sing tok suwun mesti bakal tak wenehake marang kowe jer kowe muridku. Iye. Nanging ana tetembungan jer Basuki mawa beya. Paringipun. Aku utusan karo Siwerkudara muridku supaya tak kon mboyong salah sijining ponakawan luwih-luwih yen bisa petruk kantong bolong. Nah, kesaguhane Siwerkudara iki mau sajake kok kaya muto watiri awit Petruk mau klebu ponakawaning Werkudara. Barengipun. Ketamna para wadya bala saka negara Pagralun ya negaramu Sumbang Surajejo. Nun. Kabeh kon ngodol aku ning Werkudara. Nek Werkudara tenan-tenan mboyong Petruk syukur bagi. Nek ora kowe matur karo aku. Yang perlu anak-anakmu sok apa prajuritmu tak wenake ngruyok karo si Werkudara. Merga bocah kae mau wis ngapusi karo Begawan Durna, ngapusi karo bapak gurune dhewe. Nggih, ngestaken dawuh Penemban. Lajeng pangatipun para wadya bala tuwin rombongan kula benjang menapa? Ngenteni bis. Saiki mangkat to aja nganti kadoan karo lakune Werkudara. Ngestaken dawuh, nyuwun pamit tambeng metu. Sehat to aja kaya bocah cilik. Nggih, Penemban. Oh,
Petel. Iya main nyengelit orang kir sukir rasa ngelemon rasa nyengelit mutal biasa baik layak malah ngerkosa. Ega kata mas jelek kembali itu agar tetap belajar dan lelepat macam tu itu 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 Demit langsung hilang. Demit kok kelidian. Wong mesti sithik kebule. Aja terus main serem. Nganggo udut, nganggo cangkem. Ayo dah mangkat dah. Ha ha!
Juli. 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 Apa kowe kok wilep? Juli. Mohon perhatian. Yang pulang belum pagi tak petuk kene jalan. Serius iki ora guyon. Lihat saja kalau enggak percaya. Percaya enggak percaya pokoknya lengaulah. Ma mati ma deni yo sindane nembang ma mati ma deni ni kendruwo mandala kilani cici ilang ilang ampun be apa be mampu mampu Wingonku. Iya itu. Ayo, adik pintas diwilih. Iya pak. Ojo nganti kalah karo wong kae. Nganti ora iso gawe horek. Bundet ya pak? Ya serasa situ. Wis ora tak benak iki. Ma, mati. Deni hi gendruwo mentolo sing nyunduk ra ono telek telek payah payah guyang guyu mateni hi he he peri pak peri peri apa peri kaya disilet peri pak peri panas pak panas tanggane pak mulane delike delike amane wine delike kok iso ilang ya
pokoknya bang. Beb. Kaget aku. Kok melu we? Aku ora iso nang omah dhewe sayang. Kesepian aku nang omah dhewe sayang. Melu ya Beb. Rasa. Melu. Melu, melu. Ora diobyok-obyok ngono ku. Wah. Ora di ngonoke. Senengane ilu. Gelo. Wega aku nek ngono kuwi wega lho. Ngono, dolan. Emma. Dolan. Emma. Aku tak nyambut gawe. Delok. Ya ampun. Boleng. Hus. Melu ya, Mas. Rasa. Melu. Ya aku tukake BH ya, Mas. Yo. Biasane ra nganggo e nganggo. Dirubung laler. Mulane diwisuhi. Karo rok ya, Mas, ya iki gatel kabeh. Lho iki benange wis nyangkut-nyangkut ta. Gatel kabeh. Gatel po? Heeh. Delok. Ah! Hati-hati ya sayang. Kis besek. Muah. Apa bali? Ora sok ngono kuwi. Marai semedot hati ini. Musuk ngunggu. Asem ada kayak bakul somai. Diduduk kok suaranya muni matok tuh. Wis entek kok ya. Dus barang lak dadekke demit. Wong wong. Aduh, cul. Akhir. Roh apa kowe? Iki demit lho iki. Iya. Ndok sajen. Nesu danyange. Wis wis entek kowe. Ayo gek. Kang Gus Pitoro
kapur sanggaring para sata Kurawa ingkang samya kebodolan mila wadya sabrang wadya bajingan jim setan priprayangan nandung gandung menuh sing mapan wonten ing padukuhan Karang Tumarites nanggi papan lenggahing Lurah Petruk Kantong Bolong terus aja kena jeneng lenggah madyaning pendhapi denadep ingkang garwa nenggih Dewi Wrontawati kula ingkang putra nenggih Bambang Lengkung Kesuma nadyan kawis ing asa pejagung palandine kating acawus guwayaning Lurah Petruk Kantong Bolong pucuk pasuryaning Lurah Kantong Bolong wau kaya ana ingkang dipun penggalih dupi mulak sohani mpengkeng garwo iwa ingkeng putro dadya gurawalan Lurah Petruk Kantong Bolong arsa medar pangandikan manglu jeling pangandik Lurah Petruk ingkeng dereng kababaring lisan Puspitorum kasiluring samirana mrek om
Nuwun sewu ki lurah. Panjenengan menika menggalih menapa? Pinten-pinten dinten menika kok beneh kalon adat ingkang sampun pendak-pendak kula caosi dahar mboten dipun dahar. Pendak-pendak kula caosi unjukan mboten dipun unjuk. Lenggah mboten jenak. Kala-kala wonten wingking lajeng pindah wonten ing ajeng. Saben kula jagongi panjenengan mboten nate jenak menika wonten menapa ki lurah? Wonten menapa bapa? Kok mboten nate tindak dateng Pategalan, mboten nate tindak dateng Sabin. Ngantos tetanduran mboten saged dipun upakara kados mekaten menika wonten menapa? Ngantos ingkang putra pun lengkung ingkang garap sedaya Sabin kagunganipun bapa. Menawi wonten bab kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten bapa. Wati, wonten dawuh. Kok nimbali keng garwa kok nganggo Wati? Jenengmu rak Wronto Wati to? Inggih. Lengkung, kula wonten dawuh Rama. Aku meneng wae iki ora mikir kowe, kaya aja salah tampa ya. Mulya-mulyaning wong lanang iki nek duwe bojo mongko ayu. Turayune ora mung ayu lahir tok, ning ayu batine. Tegese ngabekti karo wong lanang, leladi karo wong lanang. Kuwi mujudake sewijining kewajibaning garwa tumraping guru laki. Inggih. Aku matur nuwun. Nggonmu omah-omah karo aku seprene iki wis anak-anak lengkung wis mujudake sewijining kabagyan sing ora iso dikira-kira. Ning ngarep mau aku omong ora mikir bojo, ora mikir anak, ning mikir lelakonku iki. Lampan menapa ki lurah? Ming perkara impene kok marake aku ora jenak urip to ya. Ki lurah nyumpeno menapa? Monggo jarwo utawa ngendikaning piyai sepuh, ngendikaning kaki-kaki nek ngimpi kuwi sok-sok ana nyatane. Monggo impen mau ling lakoni bangun gagat rahino tegese wanci esuk nemahe wanci puspa tajem. Ki lurah nyumpeno menapa? Selasa kliwon kepungkur aku ngimpi jebu. Ngimpi menapa ki lurah? Nek tak critake malah saya ngeres ning ati. Ngomah iki kaya ewuh gedhen. Ngomah iki kaya ewuh gedhen. Mongko ewuhe ewuh mantu ora jajal. Gek manten wedok wis ana ning manten lanang urung ana. Lah bareng ngono durung rampung lekku ngimpi ewuh mantu mau Kurawa teka mrene. Aku dicekel, dirangket, didandani manten lanang. Dilingguhke ning dampar pinanganten. Wes nganti dijabke pokoke kaya cetha banget kae. Inggih. Nganti rampung resepsi jane gelo aku le dadi manten ngimpi mau. Sebabipun wong urung nganti bulan madu aku nglilir. Jane rak ya diteruske sedilo ngono lho karepku ki ngono aku ora. Gragap aku nglilir grayah-grayah kowe ning jejerku urung tangi aku nyampluk wedang krompyang kowe tangi. Oh dek nalika semanten menika enjing-enjing ho-ho. Terus kowe ngarani aku nesu kae ya ta? Inggih. Lah ya kuwi. Sprene iki kok aku ora jenak, ditekani gareng aku ya ora iso kepenak, tekani Bagong dilipur atiku ya ora iso kepenak, sowan bapak atiku ya ora iso tentrem. Ming kimpen ming kepi-kepi kelingan karo impenku mau. Monggo ngendikane wong tuwa, nek ngimpi dadi maten kuwi biasane cepak bilaine, cepak matine. Piye? Wis do ikhlas kelangan aku?
Sampun ngendika mekaten ki Lurah. Bapa sampun ngendika mekaten. Iki mengkari ngenteni kok iki kira-kira aku sik ta. Mengkari ngenteni masalah ya apa, sebab ya apa, terus ora suwe aku mesti pinulung dening panguwasaning Gusti. Mergo impenku ki wah cetha banget wis ta. Nuwun sewu gek sik wedok dadi manten nika sinten. Ora ngerti aku ning ketoke londo. Oh kok londo. Asli aku ora ngerti, jan wah. Ning ati rasane ra kepenak. Lah iki nek kahanan kaya ngene iki terus tak terus-teruske, aku gagas. Engko nek nganti eneng apa-apa, kowe wis do toto-toto lho, kowe toto-toto wae. Cilik aku bakal caket bilaine, gedene mesti eneng wong sing bakal gawe cintrakaning Petruk, gawe bilaining Petruk. Mula tak pikir ngalor ngidul pirang-pirang dina ketemu solusine. Inggih, dalan merginipun kados mekak pripun Ki Lurah supaya iso ngerteni wong sing bakal golek ngancam bilaine Petruk saiki ngene. Iki mesti ana tangga teparo sing meri karo aku, mesti ana kesanak kadang sedulur kanca-kanca sing meri karo aku terus golek cara piye carane supaya Petruk tekaning pati utawa Petruk bilai. Lajeng keparengipun kowe kira-kira gelem ra takjak sandiwara. Purun kemawon wonten dados kesaenanipun Ki Lurah Petruk. Lenggung sandiwara iso ora? Inggih saged Rama. Nah, iki golek omori ngono. Golek omori 2 meter utawa jarik. Nek ora duwe mori jarik wae, jarikmu. Inggih. Aja jarikku lho. Mboten Ki Lurah. Jarikmu sing cap-capan, jarikku batik kabeh. Inggih mboten dados menapa. Aku tak etok-etok mati, kowe nangiso sing seru karo Lengkung, mengko mento nggo teparo padha teka mrene. Engko ora iso dititik sapa sing arep ngancam bilaine Petruk. Wis ngono wae. Iki cara sing apik kanggo kowe karo aku ngerteni sapa sing arep ngancam patine bapakmu iki, Lengkung Kusuma. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Kersanipun Ki Lurah kados mekaten. Heeh. Wis aku tak gletak ning kursi kene. Aku tak etok-etok mati. Nanging panjenengan unjal huswa tekesipun tasih ambegan ora aku tak ngampet karo dayoh tak ngampet aku. Ora bakal kurangan nek aku ora ngentut ora bakal kurangan. Inggih Ki Lurah. Terus kowe nyedhak ana sikilku kene kowe bengok-bengok nangis kaya wong kepaten tenan. Lengkung ya pokoke bengok-bengok nangis kaya wong kepaten. Engko nek tangga teparo do krungu rak mesti do tekan kene aku iso weruh sapa sing ngancam bilaine Petruk. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah panjenengan kenging menapa lah kok dumadakan sedo. Ki Lurah panjenengan kenging menapa Ki Lurah Lengkung bapakmu ora ana. Rama panjenengan kenging menapa? Teko paduka lajeng dumadakan sedo kados mekaten Rama panjenengan kenging menapa? Pacarian putra lamun gawekasen ya kawi sanggeni maya Wisnu kang pratinto Wisnu kang pratinto hong omahe Petruk geger karang tumaritis Rama mati karo Lengkung padha nangis ngguguk padha bengok-bengok yen to Petruk mati. Rama mati? Rama mati apa dene Lengkung Kesuma gagih? Noleo aku ingkang prapta ana ing Bali Wisma kene. Petruk mati kena ngapa? Lah kok dumadakan mati ki ora
wadul karo para Pandhawa, ora matur karo pepundhen iki piye kowe ronto mati apa dene lengkung? Bojomu mati? Nggih. Kasinggihan mekaten Raden. Aja nyebut aku Raden, nadyan kaya ngapa kowe isih putra Ndwarawati. Mula wajib aku mesti nyebut marang Kakang Mbok Warantawati. Raden wis anggeni jejer kula sampun dados semaipun Ki Wilurah Petruk. Mila panjenengan tetep pepundhen kula, ya wis sakarepmu. Mati kena ngapa? Mboten kenging napa-napa lengkung kowe crita kula wau sawek wedangen nanging dumadakan lajeng mak klumbruk kados dene lolo sotot bebayunipun. Weh lah dalah wong mati kok sangkane werna-werna. Coba tak deloke. Oh iya mati ngono kok. Wah lah kok emane-eman temen Petruk ora dawa umurmu. Ing ngatasé kowe iki pangna kawan katresnaning para Pandhawa pepundhane Pandhawa lah kok tekaning pati wae lah dalah. Kakang Mbok Warantawati nuwun wonten dawuh Raden. Mesake timen. Petruk mati mongko petungane sing wis mati ya wis ning saiki le ngitung kuwi lho. Le ngitung kowe kudu nguripi si lengkung ijen tanpa ruwang, mongko kowe isih enom kok rondo. Rak yo emane-eman to. Upama kowe tiba ning tanganing priya sing tanggung jawab kaya Petruk ora apa-apa. Lah nek tiba ning tangane wong lanang sing ora tanggung jawab. Ming seneng nganggo dolanan karo wong wadon, ra tinemune anakmu sing rekoso. Saiki ngene. Upama lho iki. Petruk wis mati to? Kowe rondo. Tinimbangane kowe tiba ning tangane wong liya, upama kowe tak boyong ing ndrep sila geni, kowe ngladeni aku piye? Lengkung dadi anakku, mengko perkara sekolahi lengkung aku sing tanggung jawab. Nggih. Kula nderek. Kowe gelem? Kula purun, Sir. Wonten pundi malih anggen kula badhe pados pengayoman. Syukur bagi Raden wis anggeni purun nampi dhateng kula ning kula rondo. Ora apa-apa. Rondo karo prawan ki padha wae. Ora apa-apa. Malah nek tumrap aku seneng rondo. Ora usah dadak reko-reko, ora usah dadak werna-werna, wis padha pahami, ngono ta? Nggih. Lengkung dadi anakku gelem ra? Purun Raden. Lah, tak wis matuk kabeh. Mengko aku mengkari matur karo Ndwarawati entuk Warantawati tak boyong ning ndrep sila geni. Kuwi rak kepenak to. Wah, jan ayu-ayu kok ditinggal mati eman-eman. Wah, jan deloki tanganmu menika Raden. Sing wis mati ya wis ben mati. Wis ora usah digagas. Terus iki lah arep mendem sok kapan? Menawi saged nggih sak cepetipun. Lengkung wonten dawuh kowe metu njaba omonga nom-noman karang tumaritis kene kon gawe luwangan sing jero banget ya inggih sing nganti ngetuk inggih ngestoaken dawuh menle mendem tonjo terus gelis bosok wandane dadi upama gelis bosok ora wis ora bakal iso kelingan meneh Warantawati ling ngadeni aku rak ya wis ora tida-tida ora kelingan bojone rak ngono to Warantawati mbok menawi ngat ten. Ayo to sing tangguh atine sing tetek. Inggih. Menawi ngaten sing kula kantun nderek. Ya wis ngene. Mengko le nguruki bojomu. Kok le nguruki mbok ya.
le metak nganten le mendem bojomu wis ben dilakoni si lengkung. Malah gandeng iki ana kaludahan Kang Prayoga kowe bali karo aku ndrep sila geni mumpung lengkung durung tekan ndrep sila geni. Kowe karo aku iso ana wektu kang kobet ngono lho. Inggih. Gone padha bakal pepasih pasian karo aku. Gone bo bakal kowe ngladeni marang Wisanggeni ning aja tidho-tidho aja kelingan bojomu ya. Mboten Raden, mboten. Wis ayo mangkat karo aku. Dina iki mangkat tak gelak lakune ora ento mati. Suwawi Raden, kula dherekake Raden. Wis mau kemana? Bela dalah. Ora pati nduga ngono. Ing atase mayit kok urip. Kowe panjal maning demit sing arep mbemba-mbemba. Kowe arep ngrebut Warantawati saka tanganku ya. Ora minggat saka aku mati dening aku sik. Sik. Niki Petro, niki Petro. Lho kok sik jare mati. Sing ngomong sapa? Bojomu ngono. Niki mati mau etok-etok. Lah nyatane ora mbegan kok kowe aja gawe-gawe lho. Kowe iki tiban aji-ajiku mati sik to Den. Wah, jan wis kisruh malah niki wis. Rekake arep sandiwara malah kelangan istri aku. Sik to. Iki Petruk tenan udu, Petruk tenan. Glu-glu. Oh, lah jare mati. Jare mati ora. Oh, ngerti aku. Terangane jedal-jedul nang kene iki seneng karo bojoku wae ta. Ora pe, ora apa, kula ngerti rembugane kok. Bojoku ya oh, cedhes kowe. Arep dipek Wisanggeni kok gelem. Kula purun ajeng. Wonten pundi malih kula badhe pados pengayoman. Dene nek karo aku lanang ki ming sampean tok. Telek bebek. Wong kula supados kilurah menika ora usah sok werna-werna gawe karti sampe kok ya werna-werna. Nek ngaten iki pripun? Ayo Warantawati mangkat. Tiketé ra ono wis mangkat endis. Nang kene wae, nang kene wae. Ngopo to Petruk kok dadak mati? Ati kula kuwatir. Kuwatir ngopo? Kuwatir mergo kula niku ngimpi dadi manten. Cilik kula bakal tekaning pati, gedene ana sing ngancam pati kula. Lah niki lho sing marai kula etok-etok mati men ngerti sapa sing ngancam patine Petruk. Niku janjane lelakone men kaya ngoten niku. Kagat risang kapirang ngurinangkul. Rinangkul kinembet kembet. Petruk non, pancen ono sing arep gawe srana patimu. Oh nggih. Sinten? Ya kuwi Kurawa. Kurawa? Iya. Aku tekan kene iki janjane arek kandhani karo kowe yen to Kurawa ing ngancam karo patimu. Oh. Lah sakniki lagi do arep tekan kene. Waduh. Mudhar kula. Ora ming Kurawa, ning Kurawa nganggo pusaka utawa nggunduwe amping-amping ya kuwi Siwanja Dipati. Weh. Rada kuwer, Werkudara kok rada kuwer. Heeh, Werkudara? Iya. Ajeng matene kula. Merga disraya Kurawa. Waduh cilaka den niki kula nek ora mlayu cilaka. Kowe aja kuwatir. Kowe mesti mengko kecekel Kurawa merga kono nganggo gaman ya kuwi Kanjeng Wanja Dipati. Nggih. Ning tak gawe. Carane? Kowe ora seneng to diancam patine? Mboten seneng. Nek cara aku gugat ning kayangan. Lah mangkene yen anek Kurawa goleki, aku tak gawe Petruk. Lho. Gawe Petruk piye? Kowe petelmu ndi? Petelku. Petelku nang ndi? Wau nggih ngonceki tebu to. Hooi. Nah, ketekan wong pinter ora kurang akal. Wis, ngoten. Iki tak sedo ya. Nggih. Ning aja lara ati nek tak kembali. Mboten. Tak sedo dadi kowe, mengko iki ben mapakke Kurawa karo men diboyong ning Ngastina.
kowe munggah kayangan jaluk karo Sang Hyang Menang kon gawe sing adil perkara iki. Siap. Acarane munggah. Loh, nganggo ondo. Eh, dhuwur. Dhuwur. Mriki kayangan iki dhuwur banget. Caramu piye kowe iki wong digdaya kok dadak golek cara. Oh nggih. Wis ngono ya, Truk. Tak sedane ya, Petruk. Nggih, terus sedo. Meneng wae. Ucap kacarita. Iling-iling satria ingkang wasis Waskidengesti. Saciptane dadi sak sediane ana. Petheling ora Petruk kantong bolong sinebda, wujud Petruk datan ginggang sarikmu. Bahaya iki. Aku iso jebles to, Ndara? Padha to karo kowe? Padha jan. Wah, iki Pranawati, kula wonten dawuh. Ki sing asli iki lho, sing asli iki lho. Aja nganti patutan karo iki kowe. Pokoke ditenono, sing asli iki boleng ditenono. Nggih, ngestaken dawuh. Anggere wutuh apik kae udu aku kuwi. Inggih ngestaken dhewe. Piye padha ta Petruk? Wah, padha e. Iki ya iso omong, iso. Petruk. Ora engko sikile nembangi kok sikok wis neng-neng-neng-nong-nong-nong. Urung gara-gara kok wis neng-neng-nong-nong ora. Wonten dawuh iki lho ora. Welah, kowe ciptaane Ndara Wisanggeni. Iki kowe iki ming petelku. Inggih. Kowe entuk metuke Kurawa ya. Ning aja bali ning omah. Pranawati lawange dikancing. Inggih. Digrendel nganggo kayu. Inggih ngestaken dawuh. Ndara Madurana. Ah, nek ora tok grendel bahaya iki. Mulane geger-geger dekok-dekok ngono iki bahaya. Inggih ngestaken dawuh ki lurah. Wis ngono wae. Ora sawedi kangelan kowe mangkato ning kayiwangan Petruk. Nggih, nggih. Ning gosek, gosek. Anak kula mangkat teng kayangan niki mengke digoteng Astina. Sing gara-gara sapa? Oh iya ya, ha nggih. Ki Petruke kon tengok mburimu sik. Wis tak dadekke ning kene sisan bae ora sangkung kok. Ha nggih. Monggo Petruk niku kudu blokon, kudu pekok, kudu iso lucu. Sing tak wong iki rada edan. Sinten? Lho, Kakang Antasena. Wah, niku ora iso nembange. Mengko nek kleru lek nembang wis ora apa-apa, ora nembang ora apa-apa, tak ngundange Kakang Antasena ya Petruk. Nggih, diundang niku mboten napa-napa. Antasena. Piye, Cah Edan? Ngopo kowe ngundang aku? Aku njaluk pambyantumu gelem ora? Kon ngopo? Gandeng Petruk iki diancam matine, mula Petruk aku wis gawe loro, wis gawe siji. Petruke ana loro. Wula Edan. Iki asli, iki asli. Sing ra asli iki nek arep ngetak iki wae. Walah kok iso padha jebles. Ha gawane Ndara Wisanggeni. Wah, terus aku takon ngopo ni? Kowe tak dadekke Petruk ya. Ora edan kowe. Aku tak dadekke Petruk. Wis to, nggo genep-genep gara-gara. Oh iya. Ning aja nganti liyane selendang biru lah, aku isane selendang biru. Ya wis kuwi ora apa-apa. Coba dijajal sik. Moh.
dijajal sih, engko nek dadi Petruk ora iso selendang biru. Ayo, guys, dijajal. Oh, oh, dijajal. Wo, melu-melu ngopo kowe? Heeh. Kowe iki petel menengo. Nggih, iki lurah nggih. Dijajal sih, nek aku dadi Petruk aku gelem. Ya, tak puja ya, Kakang. Tak gawe saka daya kekuatanmu kowe iso wujud Petruk. Oh ya, wis manut wae lah caedan ora. Kakang niki satriya ki dadekke ponokawan. Ora apa-apa supaya lelakon niki engko gancar. Oh ya. Wis ngono ya? Ya. Menengo. Ngampet ambegan. Ya. Nah, sedakep ngono kuwi tak suwunke ngersani Gusti muga-muga iso wujud Petruk. Muga-muga. Muga-muga ora kleru kirik. Oh lha lha. Caedan aja to kok sembronone ora gawe wis. Ya. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Hong. Ical wujuding Raden Antasena babar iku ora Petruk Kanthong Bala. Jenenge Mban Cindhe Mban Siladan. Nek sedulure lanang satriya dadekke Petruk kowe wah le sandangane jan. Nganggo iket, nganggo surjan. Ambarang kula kaya ngeten iki pripun? Niki ya kaya ngeten mbok sing adil. Wah lek ku njaluk kebablasen. Tak suwun ngersani Gusti, muga-muga Petruke ya wujude sing kaya kowe ya, Truk. Ha nggih, pokoke padha-padha kere ngoten mawon. Mau aku Petruk kok le wangun. Goleke Petruk liyane. Wedange engko gampang. Sing ireng ana sing ireng. Goleki, goleki sik. Tak anteni. Nek ora ana kuwi wae lho. Ah, mung berusaha sik ben berusaha. Nyambut gawe mung udat-udut. Rasakno. Akhir Eben ana ora urung golek kok urung ora ana pasak ponokawan kuwi tak etung ki 16 pasang kok nganti ra ana. Nek ra ana ya berarti nang omah ya wis kene bali rene wis asa anane mung iki Petruk. Wah ya wis ora digawa. Wis ngono ya. Saiki Petruk sing gladen Kakang Antasena genepi gara-gara Petruk sing tenan kaya kandhaku mau Petruk. Nggih, ngestaken dawuh. Petruk sing mburi dhewe dadan saka petel pasrahke wong Ngastina men digawa ning Ngastina. Ning saora-orane kudu wani dhisik. Nggih, Raden ngestaken dawuh. Wis do mangkat dhewe-dhewe. Aku tak karo Prantawati. Wah, ra tenan to. Wah, iso gelut iki sesuwe. Ora, aku tak nitik saka kadowan. Penengan Petruk. Nggih, ngatos-atos Ndoro. Iya. Thank you.
no panalingane rumajaring ratri lineng gak jangkaniro kapisanan. Oh, haneng brang protoyuto. Sajake wis krasa Petruk. Sajake wis krasa durung nganti tekan omahe Petruk. Iki nang dalan ki nganjuk ana Karang Tumaritis, lah kok Petruk wis methuke karo Begawan Dono. Kula ngaturaken sembah penembahan. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Kartomarma kula ngaturaken sembah. Yo Petruk tak tampa. Wonten menapa Kurawa kok dampiak-dampiak tumuju wonten ning sudung kula menika wigatosipun? Ngene ya Petruk. Iki Bloko Suto blakutang terus terang karo kowe, yen to negara Ngastina kuwi ketaman pegebluk. Mangka bisane waluya Nirmala Temah Jati, yen to Ngastina ki ditumbali ya kuwi kuandamu sing kudu dipendhem ana ing negara Ngastina. Mula Kurawa tekan kene iki pengin boyong karo kowe, ikhlasno nyawamu dadi srana waluya ning praja Ngastina. Kowe arep dibekakak ning negara Ngastina terus kuandamu dipendhem ning alun-alun negara Ngastina. Ngono cetane Petruk. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipi netra kocak ngundarandir. Lho kok malah krek Petruk niku menungso mbah ora luput ora kleru arep dibekakak. Nek dibekakak nggo tumbali wajibe wujuding satu kewan napa kebo napa sapi. Lah kok iki menungso cetha nek Kurawa ki wong mulang sarak watak angkara budi candala pambegane nista. Kula niku menungso nek arep bekakak Petruk carane sapi kebo dijagal sik. Nek pun dijagal dijegal dibeleh gulune. Ning nek ora iso jagal Petruk kula tak obrak-abrik. Oh, semangkean keparat kowe. Haming ijen tanpa ruangnya kok nantang karo para soto Kurawa kepengen mudar dina iki wongi Kartomarmo wonten dawuh Petruk Rangkit sediko ngestahaken dawuh penebar. Dan sampean ayo adia Hey! Hey! Hey!
cok bumbak jebol dadamu parat Pedro. Karotino. Perwira kowe Karto Marmo. Yo. Yo, tiban bendoku mutar kowe. Sambatoy. Buku ngarepe dhewe. Andhek Luna Kurawa nggo pusaka sekelas papan tumeng ngaku jati ngarang. Ayo, tanding ana lekane ati kok ayo. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Bocah kocluk. Bocah kocluk. Ayo sapa iki? Sapa dengkulmu mlecet kuwi? Dulma Gati. Ndara Durma Gati. Mriki ajeng napa? Lho, ngajal kowe. Ngajar kula apa kira-kira menang? Ya mbuh. Ayo ngejak piye? Pokoke Petruk nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Teluk. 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 Petruk. Petruk. Durma Gati, Dulma Gati. Arep perlu, arep perlu. Aja dolan, aja dolan wengi-wengi, wengi-wengi. Sebab, sebab okeh memedi, okeh memedi. Kayata, kayata gendruwo, gendluwo. Pocongan, pocongan. Peri moh. Lembacuke aku kok ya. Go, mati dening aku. Mang tibake. Modal. Modal. Edan petluk gleleng, gleleng ket biyen. Ayo har ngopo? Modal. Modal kowe pecah silahmu kowe. Moncrot, moncrot. Ora apa-apa. Ning nek tane petruk tiba rai sampean ora nganti jerbabah depani lemah, aja dundang petruk. Cing dadi nyatane we ngeyel. Ayo. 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 Awas! Thank you.
jajajajaj saya merata imbangin popopopopop dapat so gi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 g
apa dianggap Kurawa ana sing ngampuh iki senopatine Kurawa dan Citraksi Petro. Wah, kaya Citraksi kaya kaya gleleng-gleleng. Rene lak polo tenan iki. Petro. Kula Den. Aja sembrono le. Karto marmo satama dudutur mogati kabeh kalah karo kowe. Ning nenek-nenek. Nenek-nenek Citraksi sing maju. Nganti kowe iso menghirup udara segar. Aja dutang Citraksi. Rasa kok kaya ngomong, Mas. Ayo. Armuso Petruk mrene. Piye? Armuso Petruk mrene. Rene, ora ajur awakmu. Wah, edan. Susu ki wanu. Sumbarmu. Ya sasa, sampe nek dhewe ketiban tandangdut kendangane. Ketiban tetetangane Citraksi ora jeng kelang kuandam aja dututang Citraksi parat. Modar kowe. Kowe modar kowe. Iki mlebu nang wetengmu mak blus. Kowe terus gegetine mantur tur. Terus nyawamu nglekar gluduk nyawamu oncat. Iki kon leboke ngendi? Iki kon leboke ngendi? Apa ming panah kene iki aku wedi piye? Ming panah kene iki aku wedi. Droi. Asemi aja direbut. Yo neboi ngendi? Baji kri. Lalalalala kok malah aku sing arep tok leboni. Kan mau kowe. Loboi ngendi? Mana koyo ngene kok rumah samu kon ora iso nekuk-nekuk ngono iki. Nyo, go bali nyo. Wah, edan iki. Langsung iso. Nyo, iki ana. Waduh. Wewe iki nek ngene iki ra iso dilebokke ngene iki. Be bengkong masa dadak mereng-mereng. Yo, go bali ora. Ora go bali tutuk sirahmu. Ora go pusaka. Amor susu ramrata jebret. Timbang yen padha-padha anggape Citraksi iki kali jarep. Kon ngantem go napa? Kapok, Truk. Kapok. Aku kapok, aku minta maaf, Truk. Aku minta maaf, aku gak bermaksud seperti itu. Ora arep tak culki nek urung tak jotos nganti rompol untune. Aja. Dene aku ora iso mangan kacang. Aja ya, Truk, aja. Tak culki ning kowe bali dono. Durna diantem nggon cangkem grem ra. Hah? Serius? Tenan. Nenek sampean ra gelem ngantem Durna, neng kene tak ajar nganti membut awakmu. Waduh. Piye? Pikir dua kali. Neng kene tak polo, apa mlayu rono ngantil Durna, penak lho ngantil ki. Lho, jan-jane hooh. Neneng Durna ki bapak guru e. Ora apa-apa, pisan kok. Candak sirae cek terus. Bres, ngono wis rampung. Ning nggon cangkem. Ku dunggon cangkem. Heeh. Nenek aku ora ngantem Durna. Kowe tak ajar. Waduh. Neng mbembangane aku remuk luwung, aku ngremuk uang ya. Ha iya. Wis ana gelem ora? Siap. Tenang ae, sesawangan Petro, neng nganti aku goroh aja dutake Durna antemane cangkem Petro. Wah. Thank you.
Sidraksi! Sidraksi atau ngapake aku! Bres! Bres! Gugung-gung cangkem! Oh. Citraksi edan, Citraksi edan. Aku ki bapak gurumu Citraksi. Citraksi ora edan, Citraksi ora edan. Ayo, mangane tak kepruk bataku saka mburi gawe wis. Gawe wis ayo. Bres. Nang ngapunten Iwan. Lamet yen ngapunten mboten niat kula ning niki demi keselamatan kula. Nyuwun ngapunten nggih, Mbah. Tos. Oh, oke. Tos. Sip. Iya bagus. Tonjo ngantem ya, Truk. Ayo. Duh, modar ora ya iki? Terserahlah. Diare ra. Wargudara Petro kurang ajar karo aku, Wargudara. Petro edan. Tak kira nek dursasana ya. Tiwas tak bales. Bulbose. Ngapunten Den, yun ngapunten. Kowe ngobrak-abrik Kurawa. Kurawa sik marahi wong kula mboten napa-napa ajeng dibondo. Aku sing arep mboyong kowe. Mboyong pripun? Sing arep mboyong kowe arep bondo kowe aku. Yo nek wani ngadeg jejeg. Nek wani ayo ngadeg jejeg. Wani ora? Coba-cobalah. Terpaksa ya aku leh kuwani ra ketang keringat dingin. Mesti modar ning ya wis ben modar ora mati kodhok. Wah, wani karo aku. Sing nawedeni apamu Werkudara? Kowe wani karo Rata Mantura Prabu Baladewa? Cangkemmu. Wah, ya tak boyong ning Astina. Mboten. Boyong. Mboten, Den. Kula tasih kepengin urip. Tak boyong. Mboten. Heyel. Ora usah tangi. Ya ngapunten Gendara. Anak bojo kula terus pripun? Rasah nangis. Petro? Nun. Madhep rene. Nggih. Kowe mau sing ngakon Citraksi ngantem cangkemku, heeh. Mboten nok, Mbah. Ora apa ya Wangsulan. Wangsulan sing apik. Jujur, ha ta? Mboten, Mbah. Ah, wae kowe pancen kirek kowe iki ora. Kowe. Ayo, kapok ora kowe? Aduh, yen sepatu barang nang cangkem. Ayo dilapi sepatuku. Teles kuwi kena idumu kuwi, dilapi. Nggih. Ayo dilapi. Dilapi. Nggih, Mbah. Aja sia-sia durna bapakku. Menengo, kowe nek ora kuat merem. Merem kowe nek ora kuat. Oh, wis pembina kowe nutuki Begawan Durna saiki kowe dadi bandan kowe ora iso piye-piye Petruk. Kowe. Kowe. Apa ora kowe? Aduh. Mbokpun nek kula ajeng dibondo gek dipateni mboten diisin-isin ngenten niki, Den. Apa ora kowe? Durna aja kaya ngono. Ora apa-apa kowe iki ngapa aja kaya ngono aja kaya ngono njuk kaya ngene. Oh, bocah kok. Petro iki ora dingenane iki ora.
ora kapok dasare wis bola-bali Petruk iki gawe sengsara ning Kurawa. Ngina karo aku duyuhi Petruk ping pira? Ming kowe ora weruh ta? Oh, bola-bali ya ta kowe kerep nyuyu aku ta? Nggih. Nah, kowe jujur. Kowe. Mbok males nguyuhi. Mah, ora. Engko ndak kowe weruh kon aku. Ana kaya apa telat padake ra. Mah. Werku darang. Piye? Gotong Petruk gone Ngestina. Yo, ngestoki dawuh. Palwanuting ranu so
Semari kodong prayitno semuri resiko balik Tiyoni kondoyoni Bapak kula Den. Estunipun boten perlu rawuh enten karang kadempa. Nek wonten wigati sampeyan kantun utusan Semar dipun dawuhi menapa kula nderek. Lah kok dadak kraya-raya rawuh wonten ing mriki. Dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kinen nganti Kakang Semar supaya sowan ning praja Ngamarta Kakang. Nggih. Nek mboten dilengke kula niku wis keladuk tuwa. Mula sok lalen, mula sok lali. Wanci pasewakan kula kadang kala sok lali sowan niku nyuwun pangapunten saya tambah umure saya mboten kelingan dina. Nganti Senin, Selasa, Rebo, Kemis niku kula sok takon kali bojo kula. Iya, Kakang Semar, nggih. Ya ngapunten Bapak karang nggih saya sepuh kok Ndara. Ora apa-apa nolo garing. Di ngapunten nggih Bapak Ndara. Pun saya sepuh, pun saya tuwa. Pun wancine sedo. Betul kurang ajar ora. Antil modar lho kowe iki. Sapa kowe? Petruk. Lah kok suarane beda? Ngrangkaki Bapak. Ngawur kowe iki ora ngerti jenenge kowe waton-waton nyeplos. Kuwi jenenge swara iki nek arep gedhe ngono kuwi jenenge apa to ya nek basa Jawa kae? Ngagor-agori kok ngrangkaki ora. Kaya wong arep nusoni. Mbok wis nengke wae, Pak. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Nggih dadi nggih mboten napa-napa to. Wah, jan Petruk kok dadi suarane lagi ngagor-agori saiki piye? Nggih Den, mesake Bapak ndin kon ngapunten. Mula Kang Sangga kuwi pono kawan. Aja nganti kesuwen mapan ana ing Karang Kadempel mundak dadi pengarep-areping Kanjeng Koko Prabu. Ayo digelak lakune prapteng negara Ngamarta pono kawan. Nggih, Ndara monggo kula dherekaken. Mareka Den Prayetna. Samuriras eka balik. Ong titiyani kandayani tresna purnama sasi gilar-gilar ing tengah latar milang lintang bima sekti monggo ndara kula dheraken ayo Kakang Semar anak mojo ning kengkeri Kakang Nayantaka Mulat moro sang arjo mas munyo kang kamanung sang
Sumbang wang aruno atine traning anggora apu sataning kukira areng kamikara sakatar om kene dunga engkong ler bobo sing bine panco sidam karing bawuna langgeng ora pati nduga mono iki kaya suwaning petruk kantong bolong titah pujangkara nuninggih amit masang kalimantabe nebene ngladeni dumawaing tawang towang pukulun kula ing ngabiyantar ngresa maduka iwang adi pukulun iya ya petruk ora dadi ngopo pangestunun tumrapa marang jeneng para panakawan kula pundi nggo jimat Dayana ning kasantosan Bukulun. Ana wigati apa panakawan dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Nggih. Wale-wale menapa estunipun namung badhe nyuntak dhateng panguneku neking batos kula. Ing ngatasipun kula menika namung derajating panakawan, tasipun kula menika namung derajating ngaceplik. Kula menika namung anak Semar. Pedamelan kula namung momong dateng para Pandhawa semanten lah kok sak gedhakan menika kula nglampahi lelampahan ingkang tumrap kula kliwat saking wates-wates ing kegiatan kula Bukulun. Kula badhe dipun pejahi dening para Sata Kurawa mongko Kurawa anggenipun badhe mejahi kalian kula namung pawadanipun Petruk saged kinarya sarana waluyanipun negari Ngastina anggenipun ketaman Pegeblug. Lah menika rak mboten mlebet ngakal to. Upama ta Ngastina menika pancen ketaman Pegeblug lan kudu nganggo tumbal. Mestine rak akeh srana syarat liyane sing pantes lan trep kinarya tumbal. Lah kok Petruk terus dayane Petruk kuwi apa? Kekuwataning Petruk menika wonten pundi? Lah kok dadak
kula sing dipun dadosaken tumbal, terus luput kula niku napa? Salah kula niku napa? Nek pancen Petruk menika pancen pun kudu rampung kewajibane gumelar wonten ing jagat, mbok mboten sah nganggo srana didadekke tumbal. Pinuwuning dewa, nyawa kula kula mboten badhe owel pukulun. Ana kawan. Saben titah ing gumlaroning jagat yekti nampa pacoban. Ora ngukur derajat kelawan pangkat. Nadyan derajate ngaceplik wong popo sudra ngulandara jalma wanan saumpamane. Nanging lamun iku klebu titah ing ubathara mesti bakal antuk pacoban klebu kita. Nadyan kita ku mung anak Semar. Nanging kita uga dadi kekuataning para Pandhawa ngelingana Petruk peranganing panakawan satemene kita wis uninga yen to aning kita lan kadang kita garing mau tuwa kita tinimbang nala garing nanging tumraping Semar tuwa nala garing tinimbang kita mula ingin dadi agul-aguling Kyai Semar ora ana kejaba amung kita panakawan Petruk mula ora jeneng mukal lamun nadyan kita ku derajate ngaceplik nanging pinunjul sak pepadane pono kawan hameng sak derajat kula kok pinunjul sak pepadane niku pripun iya pancen kudu mengkono lan saka pamrayoga ulun tampan nelakon iki kanthi ikhlas pono kawan malah kepasang yogya katuju ing ngenu dene kita suwana ning kayewangan yekti malah babar pisan bakal ulun titipi ya kuwi wujuding wahyu utawa kanugrahan tumrap para Pandhawa kangaran wahyu jitapsara paringna sarta aturna marang pepundhen kita para Pandhawa dadi sarana kekuataning lahir lan batin wondene kita nggone mudhun ning jagat aja wujud panakawan Petruk nanging yen kita gelem ulun dandani panakawan estu napa iya panakawan wah matur nuwun ngampun kewan lumah kula mengko nek dandani ngerti-ngerti panjenengan niku dewa nek nyebda Petruk tak dandani celeng. Wah, malah medhun teng jagat tembak pemburu malah matek kula. Ora pono kawan kita ulun dandani wujuding satriya ingkang gagah pideksa. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Menika estu pukulun. Yo. Kita tampani wujuding kanugrahan aran Wahyu Jitapsara. Kita melu kan ulun ulun dandani ponokan Petruk. Ngestaken dawuh pukulun. Tansah marep amaring sukma. Sukma sinukma ya minah ya ing asepi ong sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup ong monggo pukulun kula dherekaken ayo panakawan Petruk tutuntas tindak ulun inggih pukulun suwun maringi wujuding wahyu jitapsara nggih kita wujud-wujuding satriya gagah pideksa panakawan Petruk lho niki pun madhaken peruntun pepinten aja sembrono panakawan kita sing bisa nyimpen wewadi iki lamun to kawanguran mengko mundhak wahyu pindah saka anggammu panakawan lho niki ngestaken dawuh kita nganggo tetenger Raden Surya Jatmika nun nistaken dawuh
muduna ning Ngastina. Kita ingkang boya nerimakake apa ing dadi pakarti ning Sata Kurawa ngamuka ning negara Ngastina. Iku dadi jalaran kita bakal bisa nyelametake kelawan petruk-petruk liyane ponokawan nulung istaken dawuh nyuwun pamit kulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Surya Jatmiko. Tandya papan rom yuk gumulung mangung sering Sata Kurawa kambah ungke kambah ungke srukatite ong ong pamanario wonten dawuh Bapak Durna wonten dawuh Ger Dimas Werkudara Duryudana kakang kuwi Petruk wis tekan kene wahyane mangsa kala bakal tak pateni tak ngutumbal waliyaning Praja Ngastina ning kuwi kudu eling Petruk dadi tumbal aku ngukup negara Ngastina ya Dimas pun kakang ora bakal loncat iya Werkudara ora usah kuwatir iki nak petok krakon mati dipendem nang alun-alun negara Ngastina engko kowe bar kuwi terus nampa negara Ngastina sakukupane yen perlu nganggo tanda tangan tak aturi wujuding layang kosong kinarya tanda tangan supaya ana perjanjian yo Durna bapakku nggih nggih kula dados paseksen Petruk nun kowe ora bakal iso selak ora bakal bisa kumbi kinarya sarana waliyan ing Praja Ngastina kowe mapano ikhlasno karo nyawamu mboten ikhlas sebab napa jer sampun dumugi wonten ing mriki ajeng dipun pejahi nggih pun gek ndang dipet pateni terus malah kula wis ora krasa apa-apa terus nek ajeng dipendem nggih dipendem sing apik mengke ditulis Kiai Petruk ngoten nggih yo estu lho ben anak putu kula nek ngirim kula niku ora kesasar nggone yo ah mengko tak tulisi tak wenehi empring terus tak nehi blabak tak tulisi Kiai Petruk wafat tanggal pira ngono ku rasa kuwatir wis rasa kuwatir mengko nek ora dikirim anak bojomu tak nggone nyancang wedhus ya aja ngono Kakang Durna aja ben nek wae mung kuburane batur kuburane wong kere kok dadi apik-apik monggo sinuwun menawi badhe mejahi dateng kula sumanggaken dateng jengandika sinuwun Prabu Duryudana kocap kaca itu nalika semanten ngliga bedhomo nenggih sanata Prabu Duryudana den tamakaken dening Kelurahan Petruk Pantung bolong parandene kinayoman dening dewane wong sawangsul den tamakaken datan tumama
bangkit mubal babal karena sana itu rapi truk kantong bolong cinandak wani noto ngastino bubar Sanghyo Para Sentana. Pasang balat kowe pasang daya kekuatan nyatane tak tibani pedang ora popo. Wah kulitmu kaya karet babak wae ora. Lah pripun wong Senalindra kok ora iso mateni ponakawan, ora iso mateni wong kerene iku pripun? Kula wis kepengin mati lho ni. Kula wis kepengin wis dirasa nek teng Ngastina niku bakal mati. Kula wis siap ketemu karo dewa kula, siap ketemu karo Gusti kula. Lambaran tekan ini kok penjelam malah gol-goli karo kowe surah ono gunane Ratu Ngastina. Ayo ayo sampai na jempi pun iso mati ni kulo banyan orang iso mati ni aku tak ngamuk kape. Pedro Hojo Edan aku jolno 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 piye Ratu Ranyoto sampe ni orang duwe kekuatan, orang duwe kekuatan apa-apa mateni Petruk iku ora jegos nek sampean ora iso mateni Petruk sampean sing kudu sirna Margalayu. Ojo Petruk wis ora iso kudu iya kaya bubar Ngastina ketekan gentro ngene iki amuk kabeh ora Ratu Ngastina mau nek ora tak culke wak sikep kok tak goleki sae kok ora ono ya sirku arep nyolong dompet malah wah cilaka iki malah do mawut-mawut kabeh nendi lah karo ngoyak karo Durna mlayu ndana sengkuni mlayu ndana weruh udara ya gila weruh aku Sinom Prabu Ngastina ya gila weruh aku. Eh piye iki ngoyak rono kono ucul ngoyak rono kono ucul wis cilokor kan. Sopo iki Ngastina iki ora ana wong bagus-bagus ngene iki Ngastina iki wong jewewek jewewek takon karo aku jenengku Surya Jatmiko. Surya Jatmiko? Iya Petruk. Lho kok ngerti aku? Kok ngerti aku sampean? Ngerti wae. Apa ora tepung karo aku? Sampean sapa? Aja nggunakake netra lair. Permono jati wengakno sapa aku sejatine. Wo, bos to. Aku nganggo sandangan kaya ngoten. Iya. Tok rawuh mriki arep ngamuk nang Ngastina, telat. Telat. Wis dirampungi gali kece kaya ngene. Kurawa do nendi? Mlayu kabeh. Sebabe wedi ale kula. Do mlayu nendi? Mriko. Mriko mlayune. Wah, monggo tekan kene kudu ngamuk Kurawa. Anek arep ngamuk Kurawa mang oyak lho iku. Tak oyake kowe nang ngene wae Petruk nggih. Surya Jatmiko jerone kok udu Surya Jatmiko. Surya Petruk. Aku ngopo nang kene nganggur. Ki. Ngastina iki ana Prameswari. Banowati bojo Ngastina. Ih, siapa tahu.
mengail di air yang keruh. Tak uncali umpan plung, iwake mangan sut, tarik jendel. Prabu Duryudana wis melayu, ngestine ora eneng wong, ora eneng wong. Batur-batur kok tak bubarke kabeh. Pawon arep tak amuk. Gatal-gatal arep tak tendangi kok ora do mlayu. Mun nek wis sepi neng taman temu Banowati. Rasah takon langsung tak. Nah, biyen nekat wae, nek ora nekat ndak ora kelakon wae. Wanudya yutama ngambararum ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika batobat amat iki ora mangling kaya Petro nggih Mas Petro ora caturan karo Batur. Nopo? Minggat. Kula nderekke Gusti Banowati. Minggat ora? Minggat ora? Golek boto. Badhe kagem menapa? Bandem kowe kuwi kok lunga kowe iki derajate ora padha. Nggih, wis tokke dawuh. Lunga. Nggih. Sing aja. Nggih. Batobat, Bat. Ngapa to Petro kok mbanku tok kon lunga? Kowe rene ora karo Dimas Janaka. Mboten. Dewe. Nggih. Wigatine. Piye ya iki? Angel nyusun kata-kata iki piye? Men tekan nggone. Slomboten. Hus. Oh, cangkeme iki jono. Wong-wong kok jujuk to ya aku iki. Batobat, tobat kowe iki guneman karo sapa? Kapenake dhewe lho. Mboten anu. Ngenten nggih Ndoro Banowati? Iya. Kula niku janjane mriki niku entuk welinge Ndoro Janaka. Batobat, tobat. Dimas Janaka paling apa, Petruk? Dimas Janaka paling apa? Ngopo? Ngopo cangkeme cungkir-cungkir ngopo? Mboten parfum sampeyan niku enak. Ya ben no, prameswari kok padake lenga wangimu ming odorono. Odorono iki jane bentuke kaya ngopo to aku durung tau ngerti ming. Ngerti sebutane saka Suwargi Pak Gito kae. Ngrungokne radio kok nganggo odorono. Odorono iki kaya ngopo? Welinge Dimas Janaka piye? Ngeten iki ning ampun kaget. Ora. Petruk. Aku jane wis apa wis terlalu repot ngurusi bojo. Bojoku akeh Petruk. Nggih, luwe-luwe aku kan sambung Lembu Peteng karo Banowati. Nggih to? Iya. Pancen tak arep-arep rene nek rene tak ladeni kaya tindakmu ladeni Prabu Duryudana. Lah nggih. Aku kerepotan. Terus dasare aku wis rada males to. Kira-kira nek kowe tak wehi Banowati gelem ora. Wonten niku
Betul. Sing guneman kaya ngono kuwi sapa? Ndara Janaka, sumpah kula ora ngapusi. Dadi kula riki niki entuk mandate Ndara Janaka surat kekancingan nek sampeyan ajeng dikekke kula. Betul, Dimas Janaka ngene kebangetan ta ya. Waduh, ungkep-ungkep. Iya ya. Sisan kewa ya. Mumpung nangis, wah, mongko ungkep-ungkep kaya ngono ge. Dimas Janaka kok lagi kebangetan. Wah, kembali Nera tak don ke mana iso weruh. Bangetan Petro, bangetan. Pripun mboten sak digagah. Ana wis ora gelem jur ngopo. Ngoten. Terus sampeyan niku ya gelem karo Ndara Janaka niku janjane bi penggale to. Ndara Janaka niku anggere lunga mampir. Mampir karo wong wedok ngerti wis dirangkul. Raden terus dirangkul. Engko nek kula dereke mampir ngomah meneng ngomahi wong meneng ngerti ana wong wedok metu. Raden dirangkul. Lho pripun to Mang Gagas? Lho, apa kaya jagat ki mung sak godhong kelor? Nek disawang Petro kuwi ora kalah bagus karo Janok. Nek disawang. Neng aja disawang. Mergo nek disawang kula remuk tenan. Ning bab rasa rungkaruan lho karo Ndara Janaka. Lho, niki tenane kok ora wawo-wawo. Iso uga Ndara Janaka ki kalah bab kaya bab kridaning wanita lan priya menika kalah karo kula. Estu kula mboten goro. Tenan niku. Tetep yadeke ketok dhuwur Petruk. Apa-apa Petruk sarwa dawa. Irunge dawa. Tangane dawa. Sikile dawa. Nggih ta? Iya. Udele dawa. Ngono kuwi menawa anak iso gagas to. Betul, Petruk ya mamane sarwa dawa. Ngene lho. Ngono. Diapurmu anggap aku wong wedok apa? Hmm? Tak anggap aku wong wedok apa? Sampai naikmu dewe kuih ngucap kaya ngono aku kuih bano mati lain ge sengaran itu umiji ya sopo nyanyi kuih ngerti naik bano mati terus arep ngopo aku nantri make kuih ngucap kaya ngono Petro aku nantri make kuih nganggap aku wong wedok apa? Lho Petro Petro kurang ajar tak tapuk iku kuih alah kekuatan sampean niku sepiro napuk tanganku tak candak tangane cek ora iso ucul. Oh. Napuk tangan kiwa tak cek ora ucul. Ngene. Set. Ngene. Ngonten iki ajeng napa bae? Cepet gilani apa? Gelem ora? Cepet gilani gelem ora? Batu panas aku. Melayu tekan ngendi Banowati titi mangsane kowe tak prawoso. Yen wong wedok ora gelem tak perkosa. Sarung culi sisan. Kathok culi sisan. Wis biyen nekat. Hah? Wis mengkari kathokan cekak. Tak suweke sisan. Melayu nendi kowe bacandak dadi mangsan kowe padha. Thank you.
kok mandek mangun iki enten apa? Kole tindak mandek mangun, Doro. Enten apa? Mbok awi digelak lakune ndang dumugi wonten negari Maespati. Wah, jan iki kok. Weh. Sundul janggutmu men ra omong. Tetep omong, oh ya wis. Ngayal tenan kok Petruk iki jan wis ra. Atiku kok krasa ora penak nola garing iki eneng apa? Wala. Atine Bendoro ora penak nola garing. Reng. Reng, kowe lah. Wani ngetak keparat tenan kowe ora. Pelajaring Dewi Banuwati. Batobat, obat Dimas kowe nang kene, Dimas. Tobat, Dimas Arjuna mati aku. Kakang, Bu. Nyampinge nganti ora karu-karuan. Suwek menyang endi-endi papat nggo nulumayu nganti kaya wong popo riman ngulandoro. Ana apa Kakang Mbok? Betobat, Dimas kok kebangetan to, Dimas. Kok aku arto keke Petro kuwi nalare piye? Dadi leh munyuwara gedhe iki meng nggo sak karti sampe kok men ora ketara to tumindak mulai lancang kuwi, Truk. Iblis kowe. Iki wela. Kok dadi kowe waduh. Aku dioyak-oyak karo Petro arep dirudo mari peksa bocah ngoyak aku cawetan tro. Petro. Iya Dimas. Iblis lanat Petro. Kula meniku mboten menapa-napa. Kula mboten tumindak ingkang mboten prayogi Radya Parip. Mayu Tru, mayu Tru, mayu. Kakang mbok tak aturi kundur ning Ngestina. Petro tak ajare iku ora ngajar karo Kakang mbok Banuwati. Betul-betul matur nuwun ya Dimas. Iya Kakang mbok. Apa ireng pengen e? Banowati ki sayang tenan nek karo Ndara Jano kami arep lungake kok ngambung. Pengen. Pengen. Daruk Siti. Nyo ngambung tanganku. Ama ora sudi kaya. Petro ning ngapre pun? Tegak nono lo garing Petro Pakartine wis sak ngisor ing jaman. Nggih. Sinuwun nyuwun pangapunten panjenengan sinten? Lho. Aku ki bendaramu Kresna. Oh iya ndek lali aku. Ngopo mlayu-mlayu Petruk? Kedewasan Koko Prabu. Koko Prabu dengkulmu mlocot kuwi. Anu sinuwun. Kula dipun bujung-bujung dening Raden Janaka, kula dipun fitnah. Difitnah piye? Kula dipun fitnah. Dipun darani ngrudha paripeksa kalian pun inggih menika Dewi Banowati wekasan Raden Janaka duka kalian kula
kula nyuwun perlindungan sinuwun. Weh lah dalah jan kok ora tak elekke ndak tuman bae. Kosek to iki kok. Kosek iki dadi piye to iki? Lho. Iki Petruk nganggo sandangan komplit iki kok ming nganggo katok jero tok. Ayo gek nganggo sandangan sing apik. Nyun ngapunten. Duh, adoh iki kan. Lho kok ming ditas kresek iki piye? Ale njukuk sarung adoh. Ora pati nduga men lah kok dadi kaya ngene kanane. Iki piye iki? Petruk kok ana loro iki sing gawe sapa ora coba? Kok ngambi gawe bingung kaya ngene iki? Wis anggene to iki. Iya wo aku. Wo lah mesti pokalmu iki ya to. Iki gaweanmu to. Iya pancen ngono wo. Merga nola lakone Petruk ing Kendrawasi. Petruk bakal dipateni ning negara Ngastina. Mula tak gawe pirang-pirang aja nganti Petruk lakon dipateni. Wo tok gawe pirang-pirang iki tok gawe pira? Telu. Lah sing siji nendi? Sing siji munggah neng kayangan kok durung bali. Wah, mesti kesasar dalane. Ya mbok menawa ora ana bangjo barang kuwi nang kono. Wah, lah iki malah lucu ora. Meneng hotel petel. Yo nggih. Ora usah omong, wis konangan kabeh. Mingkari sing tenan kok ora ana iki piye? Prabdaning ratu Ngastina Prabu Duryudana. Gogo Prabu kula nyuwun senjata pitu Gogo Prabu. Nyai Duryudana. Nggih. Melajar-melajar Ngastina bedah. Sekawit dipun amuk dening Petruk nanging jaling Petruk wonten jejaka ingkang nami Surya Jatmika. Ngamuk punggung wonten negari Ngastina. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng wis anggene maju. Ayo Petruk loro-lorone melaku. Wis anggene ingkang badhe madhangaken Praja Ngastina, Yai Prabu kula suwun kondur. Nggih. Sampun ta pitados? Lelampahan menika temtu padhang. Nggih, estu. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Geger tenan. Nggih. Menawi mboten wonten panjenengan mboten badhe kasempatan. Nggih, kula ngertos. Nyuwun pamit. Ngatos-atos. Kula sampun dakwa. Dateng manah kula piyambak ing saged mudhari pepeteng menika Kakang Prabu Ndarawati. Oh inggih kula ngertos. Nyuwun pamit Kakang Prabu. Inggih ngatos-atos. Menawi mboten panjenengan sinten malih Kakang Prabu. Inggih kula sampun ngertos. Kok kaya Bagong lho kumat pamit. Sak penake dhewe ora. Wis anggene kok ya isa-isane gawe lelakon to ya. Petruk sak kloron kae wong bagus gagah jenenge Surya Jatmika kae krubutan wong loro. Oh nggih Ndara, nggih Ndara. Krubutan wong loro nganti salin wujud. Wujude tanpa beda kaya kowe wujude ya Petruk. Oh nggih. Saiki mangkat to, nggih. Thank you.
bubar. Bola kok wis dadi kabeh kaya ngene piye? Pindah kono. Nggih. Wah, jan nek ditonton ngene ketok wangun. Mesthi padha mbedhek. Lah petruke kok pirang-pirang. Ya gawean sampeyan iki kok mboyo dibalekke apa? Mestine mengko dhisik mergo urung ana sing iki durung rampung kabeh perkarane. Kowe urung tentrem Petruk sebabe Bapa Janaka goleki kowe, goleki Petruk mergo dilapori karo Banowati arep ngrudo paksa karo Banowati. Loh. Perbuatannya siapa itu? Kula mboten rumangsa. Petruk mburimu sing nomor loro kuwi. Oh, setan kowe. Kowe dadi Petruk kok ngononan kowe, ha? Penyakit kowe. Kowe Banowati iki bendoro. Warta rudo paripeksa. Nyuwun mapunten nggih Lurah. Mumpung dados tiyang, mumpung dadi tiyang ora. Sak penake dhewe ora. Lah biasanipun namung petel, petel ya petel kok dadak ngono. Petruk kowe aja mlayu pono kawan Petruk. Wah, mulane Petruk sing gara-gara mau kok pekok. Aku ana telu e. Pripun iku rarararae? Bapak Janaka arep nesu karo sapa coba? Saiki arep nesu karo sing endi? Kok ana telu wis anggene. Mula aja nyalahke Petruk. Telu kuwi ya dumadining lelakon dhewe-dhewe. Sing ngarep ngrudo paripeksa karo Dewi Banowati, mengko nek sing tok arani sing nganggo surjan kae mongko dudu, nek sing tok arani tengah mongko dudu, sing tok arani ngarep dhewe mongko dudu piye lho? Lah sapa? Lah mbah. Ya wis lah luweh. Ben ora nesu, ora. Mongko wis njawil ben. Njawil nggon tungkak. Rapopo. Wis njawi lurung Petruk, mbon. Nggon apa? Meng kena nggon keleke. Nanggo napa? Tungkak. Sopo sing nguyak-uyak Banowati? Kowe, Du. Kowe ngawur. Kowe ngawur. Sing suarani beda dhewe kowe. Tho kowe dudu ya Den. Dudu aku wonge alus. Ora bakal duwe niat maksiat kaya ngono. Wah, niki sing asli sing pundi, Ndara? Sing asli sing arep iki. Lho kok ora seragam, Tro? Seragame dienggo iki apa cedhis iki apa? Kowe wae sing ganti ora. Lah terus? Ayo sing tengah salin wujudmu, sing kari dhewe salin wujute, perkarane wis rampung. Lan Ndara Werkudara, aku sing ngadepi wana kawan. Oh, mulane. Ayo wae cetha ra iso nembang. Sing dadi anta sendok. Ono sendok gumulmu kuwi ora. Aku ki semoh tenan lho nek dadekke gara-gara ki aku kewilangan tenan mau. Lah piye to? Ora iso nirokke suarane Petruk, suaraku gegeden ki karo wong loro iki disia-sia. Ditutuki, dikeplaki. Lalu ngono ngrekasa iki. Wah, jan mongko mau tak gitik sirahe. Aku isin nang rujak jeruk kuwi aku ora iso kok. Sampeyan iku ya Petruk petele ndak ngenengi wong nggih. Petel niyang ngono disimpan-simpen ora. Weh pusaka niki padhake ora. Ya aduh iki.
Sarai kok ngunak ke... Wah isin tenan aku, wis sak jek jumbleng iki wae lho, ora ora meneh-meneh aku wegah. So. Isin tenan aku. Joget barang ya aku. Wah to. Oh, oh. Waduh, aku ora ndelok ya. Oh. Nanti Kang? Bali. Isin aku suruh arep ngetok telung bengi. Mengko bengi? Ora, ora ngetok. Ngetok oh, ndak ora gayeng. Ora. Areng ro bagong mau. Endi menungsane mau singgah ke meneh. Bapa warku Dara tekan kene kabeh terus. Petro ayo nang Ngastina. Ngopo? Dijoli Praja. Sing kandha sapa? Durna karo Duryudana. Ora apal watake Siwa Ngastina karo Eyang Durna. Tukang goroh kok tak percaya. Ora goroh, wis wani sumpah. Sumpah tumraping wong Ngastina kuwi ing tata upacara, ora kandhes tekaning batin. Butuhe Petro tak jaluk, tak bondo. Nar bondo Petro, bondo wis anggeni. Ayo bandanan aku. Aku sisan bandanan dadekke tumbal nang Ngastina. Ge wis. Ngopo to aku ngilati ngilangi gabres kok? Ngece, ngece ora bar mangan kok gabresen. Upil. Wah. Ayo Petruk kowe nyenggol Petruk, kowe tak senggol. Ngono wae, serampung to. Piye? Ya wis. Wong dapusi Kurawa kok ngeyel. Wis ora rasa ndadak ngrangket Petruk, Petruk men tentrem uripe. Yo. Kula nggih dikandhani Wahyu Ndara. Wahyu sapa? Wahyu niku kanugrahan ora Wahyu sapa niki serius sampun meleset kesek. Wujude apa? Aku ora ngerti wujude mung diduwe karo Sang Hyang Wenang nika. Jenenge Citapsara. Citapsara kanggo sapa? Pandhawa. Wah, mengko di aturke mbarep kakangku. Nggih, mengke. Ya wis. Aku tak neng Ngamarta. Kosek gaweane rung rampok neng Ngamarta. Kurawa dampyak-dampyak dong ngetutke kowe kae rak duwe pangarep-arep Petruk tok boyong neng Ngastina. Ayo dibalekke. Wah, ayo dibalekke. Balekke ora? Cangkeme. Karo wong gerang kongkon. Mboten sakit ora? Wah, jan sampean niku ampuh tenan. Amene kok bangetan karo Ndara Werku Dara kok. Eh balekke. Balekke. Selak disewa wong liya. Aku tak bali ya, Petruk. Eh, mongke riyen. Sok ditumbaske bungkusan. Hus. Aku tak bali. Neng drep sila geni. Nggih, matur nuwun pun di luwari lelampahan kula nggih, Ndara. Iya, spiti bapa padha-padha. Ben rapopo ya. Aming batur kok. Sirahe nggo pancatan Ndara bisa ngeni ra masalah. Ngatos-atos Gus Ndara Werku Dara. Yo. Gandhe Bima kang simanapta ngesesma walindu lawan angin ong ing ong Werku Dara ndi Petruk yo Petruk Ora ya digawane negara Ngastina. Undur menyang Sukolimo.
sifat barat tiba papanmu dewi-dewi. Petro, dalem mengko sawise mlebu jroning negara Ngamarta apa kang dititipi dening Wang Pulun padha wenang aturna marang Yayi Punta. Nggih, mengke badhe kula aturaken. Gandeng wis rampung paripurna lelakon iki, ayo padha sesanti bebarengan Sora Sudira jaining Kang Rat. Suh, brasut kapingulah Darmastuti. Apa wae ora bakal tumama ing becik nadyan dikaya ngapa, ala ora bakal tumama ing becik Kakang Semar. Nggih, terus. Mawi. Ngupakara dateng kabecikan sinartan gesang rukun tentremat sinamatan daya dinayan. Mugi-mugi sedaya kalising sambikala cinaketna kanugrahaning para Jawata, Ndara.